Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Alasannya masuk akal. Biar Allah menyaksikan saya kama usaddiquhu hayyan usaddiquhu maitan. Allah biar menyaksikan saya iman kepada Nabi ketika masih hidup. Dan saya buktikan setelah mati pun, setelah meninggal pun, setelah wafat pun, iman. Jadi ternyata baisnya itu supaya orang tahu bahwa iman kita kepada Nabi itu iman yang super. Sehingga ketika beliau sugeng ya kita iman, setelah wafat juga kita iman. Kai usaddiquhu maitan kama usaddiquhu hayyan. Supaya saya mentasdikkan beliau setelah meninggal sebagaimana kita mentasdikkan beliau saat masih hidup. Dan ternyata Allah ridho dengan perkataan sahabat itu. Kenapa Allah ridho? Karena menjadi pelajaran bagi orang-orang yang ditakdir gak menangi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tetap mereka ini. Jangan kayak setan. Setan itu kurang ajar betul kalau iblis itu. Masyhur itu, iblis itu nangis-nangis yang Nabi Musa. Iblis itu takutnya sama Allah itu luar biasa, sampean kalah. Iblis itu setiap ketemu malaikat karena dia ngerti alam gaib, mesti apa itu? Kamatsali syaitani idz qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'um minka inni akhafu wa rabbal alamin. Jadi setan iblis itu paling sering bilang inni akhafu wa rabbal alamin, karena iblis itu tahu surga, tahu neraka, tahu kekuasaannya Allah. Jadi takutnya sama Allah luar biasa. Makanya setiap dia mengajarkan kekafiran, setelah orang itu kafir gimana? Inni bari'um minka, inni akhafu wa rabbal alamin. Saking takutnya sama Allah, suatu saat iblis ini datangi Nabi Musa. Karena tahu Nabi Musa itu kalimullah, orang yang bisa komunikasi langsung dengan Allah. Ya Musa, ya kalim Allah, saya ini makhluk, saya takutnya sama Allah luar biasa. Tolong rayukan Allah supaya nerima tobat saya. Karena dirayu terus lama-lama Nabi Musa bilang, oke, tak rayukan Allah. Sama Allah, karena Musa kekasihnya, ya Allah, iblisnya ingin tobat, tolong dikasih hak tobat. Kata Allah, oke, dia bisa tobat. Asal mau sujud di makamnya Nabi Adam. Karena kesalahannya dia gak mau sujud sama Nabi. Semenang Nabi Musa karena ada cara untuk iblis menjadi tobat. Dikasih tahu sama Nabi Musa, alhamdulillah kamu diterima tobatnya. Syaratnya apa? Sujud ke kuburannya Nabi Adam. Wah, iblis kata aslinya terus. Asjuduhu maitan wa qad la asjuduhu hayyan. Oh, zaman urip ora gelem, apa meneh wis mati. Oh, dasar setan itu. Zaman urip ora gelem, wis mati kok kon sujud. Kumat maksudnya terus ya sudah terus sampai sekarang akhirnya. Kalau sekarang tidak mungkin lagi karena nggak ada Nabi Musa. Jadi ijtihadnya sahabat melihat wafatnya Rasulullah itu beda-beda dan ternyata semuanya diridhoni Allah. Karena ternyata yang suka Nabi wafat dulu adalah ingin supaya umat Islam tetap mencintai beliau, iman sama beliau, tasdik sama beliau, sebagaimana tasdik zaman sugeng. Makanya kita harus mencintai guru-guru kita. Uhibbuhu maitan kama uhibbuhu hayyan. Saya sampai sekarang itu ya merasa Mbah Mun itu tidak meninggal. Saya masih merasa kalau bapak saya tidak meninggal. Karena kita mencintai beliau-beliau ketika hidup dan ketika wafat itu sah. Karena beliau-beliau sama kita juga seperti itu. Rasulullah itu ketika mendekati wafat, ya bahasa halusnya intaqala ila rafiqil a'la. Itu Nabi kalau ngedikan tuh rileks sekali. Hayati khairun lakum wa wafati khairun lakum. Cung aku nak uripku ya apik. Engko nak aku wis kapundhut ya apik. Fa amma hayati fali asunna lakum as-sunnah. Sebagian riwayat fa innakum tuhadditsuna anni wa uhadditsu ankum. Kalau saya masih hidup, saya bisa mengajarkan kamu sunnah, mengajarkan kamu tradisi-tradisi yang benar. Dan ketika aku mati, ketika aku sudah wafat, maka saya jejer Allah, kata Nabi. Saya berdampingan dengan Allah, maksudnya dekat Allah. Tentu bila kevin walan hisor. Terus sudah fa inna amalakum, amal-amal kamu diperlihatkan ke saya. Berhubung saya sudah dekat Allah, kalau amal kamu baik, saya muji Allah. Kalau amal kamu buruk, saya langsung mintakan ampun kepada Allah. Jadi Nabi rileks sekali. Artinya saya hidup bagus karena bisa ngajarkan kamu as-sunan wasyara'i. Kalau saya wafat karena saya dekat Allah, kalau kamu baik saya muji Allah, kalau kamu buruk saya mintakan ampun kepada. Guru-guru kita juga seperti itu. Justru setelah wafat, beliau-beliau punya kesempatan dekat sama Allah, dekat sama Al-Malail A'la, sehingga mendoakan apa? Nah, terus kata Sayyid Muhammad, "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat." Kamu jangan pernah berkeyakinan atau berpendapat atau berkomentar kalau orang-orang yang mati fi sabilillah adalah berstatus apa? Mati, amwat. Kalah. Terus kata Sayyid Muhammad, "Hadza li amatis syuhada." Ketentuan ini bagi umumnya syuhada. Artinya gini, umumnya syuhada saja tidak berstatus amwat, apalagi hadza Rasulullah sayyidus syuhada, sayyidul anbiya, sayyidul mursalin, tentu tidak pernah berstatus amwat. Ya, saya ulang lagi ya, jadi zaman cara berpikir amatus syuhada, syuhada yang umum saja berstatus hidup, tidak boleh distatuskan amwat. Apalagi Rasulullah itu sayyidus syuhada, sayyidul anbiya. Maka status beliau pasti hayyun la yamut, pasti beliau itu hidup tidak. Dan karena beliau itu asfaq, sangat sayang kepada kita, sebagaimana zaman beliau hidup itu sayang kepada kita, sampai nangis-nangis minta hak syafaat, maka setelah meninggalkan pun beliau pasti sayang kita dan pasti berusaha supaya kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ada sahabat yang tadi berpendapat, kalau saya nggak masalah Nabi wafat dulu, supaya Allah menyaksikan saya usaddiquhu maitan kama usaddiquhu hayya. Jadi ini cerita ya, cerita sudut-sudut pandang. Fikih itu penting sekali. Kata Sayyid Ali yang Sohibu Simtid Duror itu, wabihi kiwamus syariah, yang bisa mengawal syariat itu hanya fikih. Fikih itu ya kalau yang paling gampang untuk kita misalnya punya Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Mu'in. Tapi yang faham betul, mesti faham itu ngelotok setengah hafal. Jangan bawa kitabnya tok, yang penting sekian semester terus selesai. Itu sama-sama dosa, itu dosennya ya dosa, mahasiswanya juga dosa. Karena sudah terlanjur sarjana agama, ternyata nggak bisa, itu kan mendingan dasar sarjana agama. Itu saya tak cerita sama Kiai Roba, itu ada fatwa kiai, kiai juga wali. Suatu saat ada penyanyi dangdut top terkenal di Indonesia itu. Itu nyanyi dangdut. Ya penyanyi ya dai. Entah itu hakikat, entah majaz, tidak tahu. Itu kiai itu fatwanya lucu. Kalau kamu datangi dia pas main dangdut, masih saya beri izin. Tapi kalau datangi dia pas pengajian itu tak larang. Kan santrinya jadi eskal. Ini pas pengajian dilarang, pas dangdutan kok malah dapat izin. Tapi bukan berarti halal ya, dapat izin. Dapat izin kan potensinya bisa karena dilarang lah ya tetap belerot. Terus suatu saat si santri ini setengah wali, tidak wali tapi setengah. Lama-lama itu memahami gurunya. Memahami gurunya, ternyata sirinya begini. Kalau seorang penyanyi yang tidak pernah ngaji, kemudian ngomong agama, itu potensinya itu fadallu wa adallu, sesat dan menyesatkan. Tapi kalau dia sedang nyanyi dangdut, penyanyinya cowok, sama jangan bayangkan dangdut putri, enggak, itu cowok sudah tua lagi. Jadi potensi halalnya ada lah maksudnya untuk, tapi tidak alat musiknya, orangnya. Tapi kalau dia nyanyi itu paling dosanya hanya nyanyi. Saya ulang lagi, murid tadi akhirnya paham kalau datangi pengajian itu artinya ikrar kalau dia seorang dai atau seorang yang layak ngomong apa? Agama. Itu lebih bahaya karena kita santri, apalagi kita doktor atau MM, terus ngekrori orang yang nggak jelas asal usulnya. Tapi kalau nyanyi kan nyanyi saja. Sehingga itu menjadi fikih. Bahaya terbesar dalam fikih adalah apa? Mengkaji fikih tidak dari ahlinya. Ya, seorang lagi ya, mengkaji fikih tidak dari apa? Ahlinya. Nah, kenapa demikian? Begini, saya beri contoh. Ilmu fikih itu tentu pertama dari Rasulullah SAW. Kemudian bersanad sampai kita. Atau kita sampai Rasulullah. Itu ngalami sekian ijtihad yang tidak mudah. Saya beri sekian contoh. Dulu Imam Syafi'i itu sukanya sama guru yang miskin, ya, karena rata-rata santri juga miskin. Jadi mesti ngidolakan guru yang miskin, karena sesama miskinnya harus berkoalisi. Tapi akhirnya gurunya Imam Syafi'i itu miskin sekali. Namanya Muslim bin Khalid Az-Zanji itu miskin, Sofyan As-Sauri miskin, Sofyan bin Uyainah miskin. Setelah ngaji di Medina itu Imam Malik tuh kaya. Pas itu Imam Malik sudah kaya. Setiap ketemu Imam Syafi'i dikasih uang. Sampai ketika Imam Malik itu bilang, "Kamu sudah alim, ilmu saya sudah habis, kamu ngaji sama yang lain." "Sama siapa?" Kata Imam Malik, "Orang yang sealim saya sudah meninggal, namanya Abu Hanifah. Tapi dia punya murid, namanya Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, kamu ke sana." Terus Imam Malik datang ke Baki. Dulu Baki itu pasar rental, ya, Grab lah kita sekarang. Mengumumkan, "Siapa kafilah yang mau ke Irak?" "Kita ya, Imam Malik." Dibayari sama Imam Malik, ini yang antar ke Irak, ke Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Imam Malik mulai ngeper. "Guru saya yang miskin tidak pernah nyangoni, guru-guru saya yang kaya sering nyangoni." Mulai memasalahkan kiai miskin gitu, kira-kira seperti itu, mulai mulai masalah. Setelah datang ke Irak di Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani itu si Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani itu kalau ngitung uang itu di meja tamu. Jadi punya emas lantaan, punya uang. Kira-kira kalau Indonesia punya rupiah, punya dolar, dihitung itu di ruang tamu. Kata Imam Syafi'i, "Saya dengan Imam Malik saja nggak sreg, ini lebih kedonyan lagi kiai. Ngitung uang itu di ruang tamu." Terus akhirnya si Muhammad bin Hasan Asyibani ini ahlul usul, dia pakar usul. "Kamu heran sama saya?" "Iya. Kiai kok kedonyan." Dia ngomong. Tapi kata Muhammad bin Hasan Asyibani, "Kalau kiai tidak boleh kaya, ya tak kekno wong fasik. Ben nggo demenan, nggo mabuk." "Oh jangan, nanti dipakai maksiat. Teng jenengan mawon kersane dingge toat." "Berarti kiai oleh sugih." "Pun pun angsal-angsal." Semenjak itu jadi satu fikih bagi Imam Syafi'i. Ternyata kalau mengharamkan kiai sugih berarti membolehkan yang fasik sugih. Kalau yang fasik sugih bisa dipakai i'anah alal maksiat. Semenjak itu mindset pikiran Imam Syafi'i rubah. Saking rubahnya sampai beliau berpendapat orang bisa beli Alphard kok beli Carry itu haram. Bisa jadi bupati kayak Pak Roba jadi RT haram. Pokoknya gitu. Bisa keren kayak Gus Baha kok jadi orang pendengar haram. Pokoknya haram terus. Karena dalil beliau al-Islam ya'lu wala yu'la. Coba sampean ridho misalnya jadi orang Gresik dipimpin orang yang nggak sholat, ridho ndak? Ndak. Atau sholat tapi nggak bisa ngaji, ridho ndak? Ketika yang bisa ngaji berpotensi jadi bupati, terus keterusan. Karena Imam Syafi'i keterusan, ya umatnya keterusan. Akhirnya orang-orang Syafi'i itu politikus rata-rata. Ya, makanya sama jangan kaget sama Baruba. Kakak saya wakil bupati dia. Putranya Mbah Mun ada yang wakil apa? Gubernur. Dulu Gus Wahid ya menteri agama. Itu asal usul dari perubahan fikih, mindset, cara berpikir Imam Jabbar Syafi'i. Jadi dulu itu fikih ditemukan itu jelimet, ada perdebatan. Itu tidak hanya pada level ulama, pada level nabi pun ada perdebatan. Jadi jangan kira nabi itu tidak debat, ya debat. Nabi itu asal seangkatan itu mesti debat, termasuk debat dengan malaikat. Jadi kalau perlu ya debat sama apa? Karena malaikat itu kan lugu, lugu itu gak iso mikir. Karena kalau malaikat iso mikir bisa jadi rektor. Nanti kasihan Pak Salam ini. Malaikat gak boleh jadi rektor. Malaikat Izrail itu gak tahu etika. Jadi beliau ketika mau membunuh, mencabut nyawanya Ibrahim datang, "Ya Ibrahim, saya ini disuruh nyabut nyawa kamu." Kata Ibrahim, "Wah, kamu itu pasti salah. Kamu tahu saya siapa? Saya ini Khalilur Rahman, kekasih Allah. Masa kekasih membunuh yang dikasih? Ini nggak benar, logika itu nggak benar. Pasti kamu salah." Karena Izrail itu tidak bisa debat. Ketika ditanya, "Hal ra'aita khalilan yumitu khalilah?" Masa kekasih membunuh yang dikasih? "Saya ini Khalilur Rahman. Masa Allah mencintai saya kemudian membunuh saya, itu logika agak benar. Tidak, keliru kamu itu, keliru." Izrail akhirnya terbang lagi. Ya Allah, katanya logika saya ini salah. Karena masa kekasih membunuh yang dikasih. Karena Izrail nggak pernah sekolah, nggak pernah sekolah. Nggak bisa dia jawab. Akhirnya diajarin Allah. Dah, kamu bilang gini ke Ibrahim. هل رأيت خليلا يكره أن يلقى خليله. Masa kekasih tidak siap ketemu yang dikasih? Dibalik logikanya. Akhirnya datang lagi ke Izrail, kata Allah begini, masa jenengan kekasihnya tidak siap ketemu yang kau kasih? Oh ya, oke, mati gak apa-apa. Jadi ilmu itu ngalamin perdebatan. Jadi saya datang murni karena Kiai Mas Bufin, bukan karena MC. Itu dosa besar kalau saya datang karena MC. Karena saya punya kewajiban yang lebih besar. Jadi yang bisa mengalahkan adalah أعظم منه, yang super besar gitu. Karena jelas ada riwayat إن من أبر البر صلة الرجل أهل ود أبيه. Ya, إن من أبر البر صلة الرجل أهل ود أبيه. Di antara kebaikan yang sangat baik adalah seseorang menyambung teman bapaknya. Padahal sampean kan nggak mungkin teman bapak saya. Teman saya aja nggak mungkin, nggak level, apalagi bapak saya kan. Jadi malah mohal itu. Saya berkali-kali cerita di mana-mana cerita, fikih itu harus dievaluasi karena ini masalah furu'iyah. Saya berkali-kali cerita di mana-mana cerita. Hukum berteman orang fasik gimana? Pasti orang jawab haram karena takut ketularan orang fasik. Tapi kalau dibalik, hukumnya bina orang fasik gimana? Ya baik, umatnya Nabi. Bisa bina kalau berteman. Kamu bisa bina orang fasik tanpa berteman? Gak bisa. Jadi kalau dibalik, hukum berteman orang fasik gimana? Haram. Hukumnya bina orang fasik? Baik. Bisa bina kalau berteman. Berarti berteman orang fasik? Ya, terus nanti pada level lapangan sih gampang. Kalau yang soleh membina yang fasik dan yang fasik ketularan yang soleh, maka ternyata kalau yang soleh ketularan fasik, ya berarti ternyata buruk. Tapi kan hukum masa nunggu kenyataan kan jadi nggak hukum. Di mana-mana hukum itu kan ada asumsi karena ini masalah ijtihad. Nah, itu yang dilakukan para ulama kita. Jadi sampean harus mengkaji fikih secara detail karena tidak hanya kita yang khilaf. Nabi-nabi juga khilaf dalam menentukan dakwah ilallah. Wali-wali kita kayak Abul Hasan Asy-Syadzili sama Sayyid Abdul Al-Haddad itu juga, Imam Ghazali ya khilaf. Imam Suyuti itu kalau ketemu Al-Qastolani itu saling tidak nanya, saking nggak cocoknya. Masyhur itu. Jadi ulama ora cocok. Bedanya nak saiki perkara partai gitu. Kalau orang dulu enggak. Karena pakai asumsi. Pakai asumsi karena memang susah. Nggak, misalnya main tak bedei, tak beri yang di, nggak, misalnya ada orang rukuk kemudian kentut, itu sholatnya batal apa enggak? Enggak, jawab saja. Nggak, orang sholat kemudian pas rukuk kentut atau kelihatan auratnya, sholatnya batal apa enggak? Batal. Itu keliru nih sampean, itu salah desainnya mesti itu. Pertanyaannya gini, yang dikatakan sholat itu kan أقوال وأفعال مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم. Lalu ketika sampai rukuk apa sudah namanya sholat jika kamu katakan batal? Lalu namanya sholat aja belum kok sudah kamu katakan batal gitu. Iya kan? Jadi kalau aku mau sholat pas rukuk ngetut batal atau ora? Mestinya jawaban yang benar, ya ora sholat jadinya gitu. Karena kalau dikatakan sholat, definisinya harus sampai salah. Tapi kan kita nggak mungkin ngomong seperti itu kan, dianggap majnun. Padahal itu yang benar, yang punya kecerdasan. Nah makanya pertanyaannya, fikih itu ngikuti bahasa awam apa bahasa istilah? Kalau ngikuti bahasa awam ya kayak tadi, sholat kok pas rukuk kentut maka batal. Sebenarnya yang batal itu sholatnya apa rukuknya? Nah makanya terjadi perdebatan. Kalau yang pakar-pakar usuli itu salah istilah itu nggak mau. Saya ulang lagi, kalau pakar-pakar usuli itu salah istilah itu nggak mau. Terus misalnya tak beri contoh lagi. Kalau imam itu sudah salam pertama itu yang rukun kan salam pertama. Berarti setelah salam pertama imam sudah keluar dari sholat apa belum? Yakin? Ya, sudah. Sekarang sama tak bedek. Lalu makmum itu kesunatan langsung berdiri apa nunggu imam salam kedua? Enggak, jawab saja. Nunggu salam kedua, kan? Nah, itu kriminalnya sampai dalam suki itu. Kriminalnya begini. Berarti Anda mau bergantung sama orang yang sudah tidak sholat. Kata kamu, setelah salam pertama dia sudah tidak sholat. Berarti kamu menginstruksikan makmum berhubungan dengan orang yang sudah tidak sholat. Karena sudah keluar dari sholat ketika salam pertama. Kalau kamu didebat gitu, gimana jawabnya? Pusing, kan? Berarti ربط المأموم بصلاة من sing wis ليس في صلاة. Berarti menggantungkan sholat sama orang yang sebetulnya sudah tidak sholat. Ada yang jawab, ah, sebagian ulama fikih tetap disunatkan menunggu salam kedua. Karena salam kedua itu masih paket meskipun tidak rukun. Dia paketnya selesai. Tapi selalu pertanyaannya gini, lalu setelah salam pertama itu imam masih sholat gak? Sudah sama berani jawab toh? Nah, ini pentingnya bodoh gak mikir sebenarnya. Jadi makanya bodoh itu barokah karena gak mikir. Jadi sesuai ربنا ما خلقت هذا باطلا. Sing bodoh ya barokah, sing pinter ya barokah. Sing barokah maksiat. Sing ra ono barokah blas. Jadi ilmu itu harus mengalami satu gesekan karena logika itu bisa dibalik. Nah, karena ilmu itu mengalami satu gesekan, satu logika yang bisa kayak iya, kayak enggak. Sehingga jargon ya, jargon di dunia ijtihad itu begini. رأينا صواب يحتمل الخطأ ورأيك خطأ يحتمل الصواب. Pendapat saya benar, tapi mungkin salah. Tapi pendapat kamu taruhannya salah dulu, tapi yang mungkin benar. Jadi mujtahid kalau ketemu mujtahid itu lucu. Ngomongnya itu رأينا صواب يحتمل الخطأ. Pendapat saya tarifnya benar dulu, tapi yang mungkin salah. Kalau pendapat kamu salah, tapi ya mungkin mungkin benar atau mungkin bisa salah ya tidak tahu, pokoknya mungkin benar. Nah, kenapa demikian? Begini. Di luar masalah tauhid, saya ulang lagi, di luar masalah tauhid. Itu tentu ada masalah-masalah yang sifatnya ijtihadi. Ya, saya ulang lagi, yang sifatnya apa? Ijtihadi. Dan ijtihadiyah ini nggak pernah selesai karena مقتضى الحال, konteks konteks kesejarahan maupun konteks kesempatan itu tidak sama. Dulu kiai-kiai itu ngaramkan dasi, ngaramkan celana, karena yang celananan, yang dasinan itu penjajah. Sehingga من تشبه بقوم فهو منهم. Tapi lama-lama kiai-kiai itu ya pakai dasi, pakai celana. Ya karena dianggap sudah tidak من تشبه بقوم فهو منهم. Ini ngalami pergeseran. Semua ijtihad itu ngalami pergeseran. Lalu pertanyaannya begini, lalu ijtihad apa, Gus, yang permanen? Yang permanen ya ijtihad dengan alatul alat apa? Ijtihad. Saya beri contoh misalnya begini. Nabi Musa itu yang ngalami ijtihad. Kata beliau, karena kangen Allah, itu ingin melihat Allah karena kangen. رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل. Ya sudah, namanya orang kangen ya ingin melihat. Ya sudah, gitu aja. Sehingga ahli ilmu kalam itu berdebat. Kalau kata ahli sunnah, karena Nabi Musa minta ingin melihat Allah, berarti melihat Allah itu jais, mungkin. Karena Nabi gak boleh bodoh meminta sesuatu yang muhal. Maka antipatinya ahli sunnah terhadap pendapat Mu'tazilah itu antipati. Karena menurut pendapat Mu'tazilah, Allah itu qadim, Allah itu ليس كمثله شيء, sehingga gak bisa dilihat. Pertanyaannya adalah berarti Nabi Musa meminta sesuatu yang muhal. Itu bodoh sekali sampai nggak tahu mana muhal, mana apa? Jais. Makanya kata Imam Ghazali, masa Nabi Musa yang Nabi nggak tahu kalau melihat Allah itu muhal? Sampai minta berarti nganggap itu jais atau boleh. Itu cara pandang orang-orang ahli sunnah apa? Wal. Tapi tetap saja sebagian ulama itu ya balelo, yang kayak Mu'tazilah itu ya balelo. Cara berpikir pokoknya itu karena kangen, bukan karena mungkin atau tidak mungkin. Jadi nggak mungkinnya tetap tidak mungkin. Terus mereka dalil لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. Nah, sudut pandang ini akan terus. Ada seorang wali ditanya, kalau kamu di surga ingin melihat Allah apa enggak? Jawabnya enggak. Kenapa ya? Kasihan Allah. Terus kenapa ya? أنزه ذلك الجمال عن نظر مثلي. Saya tidak ridho Allah yang hebat, yang keren, kemudian sing delok terima aku wong resik. Koyok gak ngergani Pangeran. Seben sing delok Allah ben golongane Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, kowe kowe ora usah ngilangi keren. Maksudnya jadi ada ulama itu jadi wali kalau sholat itu karena di shof belakang. Tapi jangan ditiru. Itu kan nggak lazim ya. Lazimnya kan أفضل الصفوف الصف الأول. Ketika ditanya, "Kenapa kamu kalau sholat di belakang?" Cek GR koyok wani sowan Pangeran kok ngarep. Aku sungkan dadi kok. Kalau sampean kan karena males, bukan karena sungkan. Jadi itu artinya rasa ya. Makanya nggak bisa, nggak ada ijtihad itu nggak mungkin karena perasaannya orang itu beda-beda. Itu Sayyid Abdul Al-Haddad itu kalau ngendikan masyhur. من دعا لظالم بالبقاء فقد أحب أن يعصى في أرضه. Orang yang mendoakan orang fasik masih hidup, gak mati-mati, itu berarti suka kalau Allah dimaksiati di buminya. Wong fasik kelakuannya rak maksiat, nak mbok dongakno mari, itu berarti kamu ingin Allah didurakani terus menerus karena si fasik masih hidup. Tapi kalau Abu Hasan Asy-Syadzili cara ngendikan gini, kalimatnya persis. من أحب ألا يعصى الله في أرضه فقد أحب ألا تظهر مغفرته. Orang yang ingin dunia ini steril, gak ada maksiat, maka sama saja berkeinginan tidak melihat luasnya maghfirahnya Allah. Sama-sama wali besar. Tapi cara pandang hubungannya dengan Allah seperti itu. Jadi mau tidak mau, ijtihad itu mau tidak mau. Makanya tidak usah dipertentangkan misalnya cara berpakaian, cara apa. Yang penting sesuai aturan Islam ya sudah. Karena ini urusan rasa. Urusan apa? Rasa. Itu Syekh Hasan Basri itu sering jagongan sama Robiah Adawiyah. Itu secara fikih salah. Tapi pas itu ulama fikih ditanya, "Kenapa Anda tidak komentar terhadap dua wali besar yang sering ketemu?" "Andaikan semua santri seperti itu, akan saya halalkan," kata. Karena nggak mungkin punya nafsu. Sehingga fikih dulu memang masih asli. Kamu lihat di Taqrib misalnya, lelaki melihat perempuan itu nggak boleh kecuali sekian alasan. Termasuk boleh itu للتعليم karena mengajar atau للمعاملة. Lah, ini yang mulai masalah. Ada warung kopi, penjaganya cantik, santri-santri ngopi. Ini للمعاملة katanya. Kan kasus ini. Mau disalahkan tuh ada ta'birnya. Mau dibenarkan ini jelas fasik kan, jelas fasik. Jelas fasik. Maksudnya sudah fasik sebelum itu ditambah itu, jadi fasiknya permanen. Nah, pertanyaannya adalah kalau kamu ngajar mbak-mbak, kemudian hafal yang cantik yang enggak, itu taklim للنظر apa نظر للتعليم? Itu taklim apa modus? Makanya kalau ngopi cari bakul yang cantik, itu muamalah untuk نظر apa نظر untuk muamalah? Loh, kalau saya ngopi dengan Kiai Roba pasti halal. Karena begini, berjalan saja, bareng capek, nggak tahu itu warungnya siapa, terus berhenti ngopi. Kebetulan bakule cantik. Nah, itu mungkin halal karena kan saya tidak milih-milih. Ingin ngopi kebetulan bakule cantik. Kalau kamu kan nggak apal daftarnya. Wah, itu mesti haram gitu, itu mesti haram gitu. Karena berarti kan kamu menjadikan ngopi ini modus. Gue jagani nak takok Pangeran, "Lho, kok نظر?" "Muamalah, Gusti, muamalah." Itu mesti modus. Maka fikih itu harus dikawal oleh tasawuf. Kalau ndak, semua hukum fikih bisa diakalin. Makanya Imam Bukhari punya satu bab namanya Kitabul Khiyal. Bab mengkhilaf fikih. Beliau itu antinya sama Abu Hanifah itu luar biasa. Gak ada ulama dibenci Imam Bukhari kayak Abu Hanifah. Mau masyhur itu. Untungnya beliau gak menangi Abu Hanifah. Kalau menangi geger terus. Bisa bahtsul masail terus. Itu Abu Hanifah itu ulama yang suka khilaf. Khilaf itu merekayasa hukum. Misalnya begini, saya ini puasa agak lemes, ujian agak lemes, apalagi kiai ra pati duit, santri beling-beling lemes ini. Apa mangan itu kan, poso-poso kok mangan kan gak keren. Supaya saya bisa makan dan halal, saya bisa ngajak Kiai Robai ya jalan-jalan. Jalan-jalan nyari yang jarak dua marhalah. Ya sudah, terus bisa makan. Kalau ditanya Allah kok makan, musafir. Jadi bolehkah insya safar menciptakan pergi demi untuk supaya boleh iftar? Boleh enggak jenengan? Enggak boleh, alasannya apa? Kan pergi. Perginya juga enggak maksiat. Itu khilaf. Tapi Sayyid Muhammad, Abu Yasin Muhammad, Muhammad bin Alawi, Sayyid Muhammad, itu membela Abu Hanifah. Artinya membela jangan semua khilaf itu diharamkan. Karena itu cara, saya ulang lagi, karena itu cara untuk mengawal bahwa hukum Allah itu luas. Karena kalau nggak ada khilaf itu ya kita kesulitan. Kita kesulitan. Misalnya begini, ini penjelasannya, makanya kita harus sering mendengar. Saya itu dulu masih sangat fikih, itu protes, kenapa ada poluan, polisi wanita. Kan, itu kan pekerjaan cowok ya, pekerjaan pria. Tapi setelah mendapat penjelasan dari polisi, itu alasannya masuk akal, Gus. Kadang-kadang orang nakal itu menyembunyikan narkoba, itu di alat wanitanya. Itu kalau semua lelaki, polisi kayak jenengan, itu kan masalah itu. Sehingga memang harus ada polisi wanita, karena sebagian pengedar narkoba itu perempuan dan menyembunyikannya di tempat itu. Kalau semua polisi cowok kan nggak kebayang. Sehingga kita akhirnya mendengar membolehkan polisi itu wanita. Ada wilayah yang harus wanita. Begitu juga ada pertanyaan, kenapa sih dokter kandungan itu cowok? Saya punya banyak santri yang muhibbin saya itu dokter kandungan. Tak tanya, kamu itu kok cowok kok jadi dokter kandungan? Kan pekerjaannya seperti itu. Dia jawabnya lucu. Dari 10 yang tes jadi dokter kandungan, itu yang cewek itu lulus 2. Yang cowok lulus semua. Karena ketika cewek dites melihat ketuban pecah, darah itu langsung pingsan. Sehingga yang secara psikologi dablek itu kan memang lelaki. Jadi roh wong nyak sewakit santes. Kadang nggak lahir-lahir dinteni nang jopo rokokane santai. Itu kalau cewek yang jadi dokter kandungan itu nunggu jam 11, jam 4 sudah pingsan. Nah ini cerita, bukan berarti saya menghalalkan, enggak. Kita harus mendengar, saya ulang lagi, kita harus apa? Dan itu setelah mendengar itu nanti jadi disiplin ilmu, yaitu namanya fikih. Karena ilmu fikih itu sebetulnya gampang. Sampai kalau ngaji i'anah, itu kelihatan fikih itu gampang karena ada logika yang terbangun. Misalnya begini, orang kalau tawaf itu disuruh agak jauh dari Ka'bah. Jangan sampai nginjak sadarwan. Karena sadarwan itu pondasi itu ikut Ka'bah. Kenapa begitu? Ya jenenge ra muteri Ka'bah, ide-ide Ka'bah. Jadi sebenarnya sederhana logikanya. Sing jenenge muter itu di luar itu kita muter. Nah kalau nginjak pondasinya namanya gak muteri Ka'bah, tapi ida-ida Ka'bah. Ya jadi sederhana sebetulnya, ya masuk akal. Jadi fikih itu nggak ada yang iskal, sebetulnya masuk akal. Tapi karena kita nekuni itu tidak serius, maka terus jadi paradok. Saya beri contoh lagi, ini sebagai penghormatan saya sama Ki Mas Bukin, karena ini sudah namanya fakih. Kalau ada ayam jago ditabrak truk, terus kejet-kejet, andaikan dibiarkan pun mesti mati, karena gerakannya sudah harokatul masbuh. Terus kamu sembelih, itu halal apa enggak? Enggak jawab, ayam jago loh. Kalau kamu katakan halal, dia sudah tidak punya hayatun mustaqirroh, kehidupan yang permanen. Andaikan kamu biarkan pun 1 menit lagi meninggal. Kejet-kejet kan prosedur saja. Maksudnya pantasnya mati yo, kejet-kejet sih. Tapi sebetulnya sudah pasti mati. Maka ini ada dua ulama. Kalau kata Imam Malik tetap namanya halal. Karena ruhnya masih di situ. Sehingga ketika kita nyembelih, ya nyembelih hewan yang hidup. Yang namanya nyembelih itu pokoknya mematikan yang punya ruh. Sementara saat itu rohnya masih di situ. Meskipun 1 menit lagi pasti. Tapi kalau mazhab Syafi'i enggak, ini sudah harokatul mazbuh, tidak punya hayatun mustaqir. Sehingga dalam perdebatan ulama fikih itu lucu, kadang ya gampang-gampang mangkel nol. Misalnya begini, Kalau ada anak lahir, tidak ada amaratul hayat, nggak nangis, nggak bernafas. Sunat disolati apa enggak? Siktun itu, siktun sing la yastahillu wa la langsung lahir, langsung mati, nggak ada amaratul hayat. Ora tau mikir tuh. Itu tidak wajib disolati. Alasannya, ya kan memang sholat alal mayit kan tidak pernah hidup. Di mana-mana mayit itu setelah hidup mati. Ini kan tidak pernah hidup. Namanya ya qit'atu lahmin, ya potongan daging itu aja. Enggak. Jadi kadang fikih diwaca tenan jebule mangkel ngomong. Terus ketika di kitab Minhajut Thalibin itu, kalau kamu keluar mani itu wajib mandi enggak? Wajib kan? Kalau keluar mani inzal itu kan wajib mandi. Nah, kenapa nifas atau wiladah keluar bayi? Kenapa ibu-ibu kalau keluar bayi wajib mandi? Alasannya lucu. Li'annal walad maniyun mun'aqidun. Ini kan wis mani cuma mengkristal. Jadi kadang pakai mangku. Apa ya? Sembrono itu masuk. Mosok wajib mandi wiladah itu karena apa? Li'annal walad maniyun mun'aqidun. Niku mani sing wis mengkristal. Mani sing wis jelalatan lah, lahir nangis macam aja. Jadi ternyata karena kenapa fikih butuh alasan nyari hadis tentang keluar anak mandi itu nggak ada yang sorry, yang ada adalah tentang inzal. Innamal ma' minal. Akhirnya dicari-cari ternyata walad itu maniyun mun'aqid. Lah ini problem fikih. Sampean harus siap dengan pelajaran seperti ini, meskipun sampean mungkin wong priayi, tapi ini ilmu. Ya, saya ulang lagi, ini ilmu. Sehingga ulama itu mau tidak mau harus mau mendengar. Karena logika yang terbangun itu nunggu kalau mendengar kayak tadi. Nabi apa malaikat Izrail baru sadar, masa kekasih bunuh yang dikasih. Masuk akal juga Izrail. Kalau sama sampean sih nggak nerima, tetap selonang-selonong. Ini masalah Ibrahim, Khalilur Rahman. Sehingga kita di alasan fikih itu harus kita dengar. Saya dulu itu, saya sampai sekarang itu sama kalau bayi lahir masih sudah berbentuk bayi, saya sendiri berpendapat sebaiknya disolatin. Kalau sudah berbentuk apa? Bayi, meskipun tidak apa? Tidak nangis, tidak ada amaratul hayat. Kan yang digugurkan itu wajibnya, bukan masalah boleh dan tidak. Itu banyak lah perdebatan ulama di bab itu. Saya beri contoh lagi perdebatan ulama. Ini contoh-contoh fikih, karena ini khusus penghormatan status fakih tadi. Itu kalau ada orang mati, jenazah itu. Jenazah itu kalau sholat, itu kan umumnya jenazah di depan, kita nyolati di belakang. Itu yang mengatakan begitu ya tidak punya alasan, ya taunya mulai dulu begitu, di mana-mana nyolati jenazah, jenazahnya di depan. Tapi di kitab Mahali jelas diterangkan, kata kaul sani tidak wajib. Alasannya ya lucu, fa innal janazah laisat bi imamin. Jenazah itu tidak imam, kenapa harus di depan? Kan kacau kan? Lu coba alasannya di depan apa? Dia ada imam kok. Nah barokahnya fikih itu sehingga kita melihat di Arab Saudi sekarang itu jenazah kan di belakang. Tapi kita tetap nyolati apa? Mayit. Kalau di Arab Saudi musim haji itu jenazahnya di kamar mayit, tapi kita nyolati. Itu satu-satunya takbir ya tadi, fa innal janazah laisat bimanzilatil imam. Tapi jangan praktekkan, nanti tidak kepaliran sesat. Saya hanya cerita-cerita ilmu, jangan dipraktekkan. Kalau dipraktekkan masih jadi aliran sesat. Mono jenazah ning mburi, imame kok ngarep, aliran sesat. Sebetulnya bukan sesat tuh. Uji coba fikih. Ya karena tadi fa innal janazah laisat bimanzilatil. Bukti lagi, kalau sampean sholat gaib. Sholat gaib ini misalnya mayitnya di Surabaya, boleh nggak sholat gaib di sini? Terus jenazahnya di belakang kamu apa depan kamu? Nah ini kan fikih itu pokoknya gitu. Makanya standar furu'iyah itu susah. Karena perdebatannya itu mirip-mirip, kayak iya, kayak tidak, kayak. Makanya dulu zaman sahabat, ada sahabat itu mencintai Rasulullah. Senengannya sowan. Bukti cinta sowan. Banyak juga yang sahabat bukti cinta Nabi itu tidak pernah sowan. Alasannya ganggu. Kenapa kamu jarang sowan Nabi? Saya sering jamaah sama Nabi, saya tidak pernah sowan. Kenapa? Ganggu. Biar Nabi kalau di rumah sama anak istrinya, saya tidak mau ganggu. Makanya saya termasuk kiai yang gak pati seneng disowani. Karena ya itu tadi. Kalau mulang seneng saya, kalau disowani biasa. Kalau Kiai Roba itu nilii, nak pernah sepuh jenenge ra sowan nilii. Jadi beda, saya sering ditilii kiai-kiai sepuh. Tapi bahasanya tentu tidak sowan, tapi nopo? Nilii. Kalau sowan itu kan nafkah itu seperti itu. Jadi ada disiplin, di situ ada disiplin ilmu. Yang kadang kita tidak cocok. Makanya Imam Syafi'i sendiri ngendikan kadang beliau dengan gurunya, dengan Imam Malik sampai ngarang Ikhtilafu Malik. Beliau punya data yang beliau itu sedang nggak sama dengan gurunya, yaitu Imam siapa? Malik. Karena mindsetnya itu beda. Tidak sampai misalnya saya tanya, sholat itu harus menghadap kemana? Tidak jawab saja. Kiblat ya. Ukurannya apa coba? Namanya madep. Wajah apa dada? Imam Syafi'i milihnya dada. Sekarang praktekkan dalam dialog keseharian. Saya jagungan sama Ki Eropa seperti ini, terus wajah saya begini, madep gak? Nah itu masalah. Terus pertanyaannya, madep dengan dada itu fis sholat apa fil qiyam? Loh, enggak, kalau fis sholat pas sujud dada kamu madep mana coba? Kamu enggak pernah mikir kan? Ya madep pakai dada itu kan kalau berdiri, kalau rukuk sama sujud. Lah itu ulama itu jelimet gitu. Makanya jarang yang menekuni profesi ulama ini. Karena menekuni proposal banyak, karena memang susah. Jadi ulama itu orang yang cara berpikir sudah aneh. Sehingga mereka detail. Maksudnya menghadap itu apa? Ukurannya kalau berdiri ya dada, tapi nggak bisa kamu katakan at-tawajjuh bisodri, aturan dalam sholat, fi kulli sholat. Pertanyaannya lah kalau rukuk sama sujud, dadanya menghadap kemana coba? Maka itu ilmu yang sudah jelimet. Nah ulama usul fikih, ulama yang nggak mau salah per detail hukum. Sehingga menurut Imam Rafi'i, misalnya kalau beliau ditanya sujud itu gimana ya, asal watu jabha ya sujud. Tapi kalau menurut Imam Nawawi harus melibatkan tujuh apa? Anggota, yaitu al-jabha, wal yaden, wal rukbaten, wal qadamain. Oke, Imam Nawawi kita ikuti. Tentu keseharian kita pakai Imam Nawawi, yaitu berdasar hadis umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin al-jabha, wal yaden, wal rukbaten, wal qadamain. Berarti berapa? 7. Tapi pernah saya cek di kitab karangannya Imam Syafi'i, ketika beliau ngendikan saya suka kalau orang sujud itu melibatkan 7 anggota berdasar hadis ini. Tapi kata beliau wayahtami itu dan bisa saja sujud yang watul jabhah itu sudah cukup. Kata Imam Syafi'i, limada? Karena Nabi ketika sujud itu hanya ngendikan begini, sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori. Gak ada di hadis wayadi, warubati, wakodami. Ya sudah akhirnya, nah itu sudut pandang. Terus gugatan kedua begini, ada orang muslim yang sujud sama berhala. Untuk menjadi murtad itu harus 7 anggota apa cukup watul jabah alal ardi? Untuk sah menjadi murtad ya. Untuk sah menjadi murtad cukup watul jabah alal ardi harus 7 anggota. Untuk keabsahan murtadnya ini. Nggak jawab. Makanya ini tugas dosen-dosen ini meminterkan ini. Karena namanya sudah faqih. Faqih itu ahli faqih yang detail, namanya faqih. Kalau ini mutafaqih. Jadi bukan tafakuha tapi tafakuha, kayak tamarodo. Jadi wazannya nanti itu wal idhari ma laisa fil waqi'. Jadi ini bukan gojlok, ini memang marah saya. Jadi kalau sudah pakai gelar faqih, harus faqih betul. Mohon kalau mengkaji fikih itu harus detail. Minimal takrib itu setengah hafal. Supaya konstruksi ilmu itu utuh. Dan sama lagi konstruksi ilmu itu, karena ilmu itu mesti ada yang apa ya? Ya rodok setengah salah itu, tapi disalahno ora kena. Ndak, sampean tak bedheki, nak pancen bener langsung tak angkat jadi rektor. Nak bener tuh. Coba, rukun sholat pertama itu apa coba? Rukun sholat pertama. Niat. Niat sama berdiri dulu mana? Ayo, niat dulu baru berdiri, apa berdiri dulu baru niat? Berarti niat sama berdiri dulu mana? Nah, rubah kan? Artinya kita mau bilang tartib urutannya niat, berdiri, takbir, gak bisa. Yang dikatakan niat itu apa? قصد الشيء مقترنا بفعله. Berarti niat sama takbir harus bareng apa urutan? Bareng. Terus dengan kiamnya urutan apa bareng? Bareng apa urutan? Loh, enggak, kalau urutan berarti takbir dulu, duduk, baru berdiri. Nah, maka seperti ini itu mau tidak mau kita salah. Dikatakan tartib ya salah, dikatakan serentak ya salah. Cuma karena kita bodoh, gak tahu mikir itu, alhamdulillah kan di situ. Loh, coba niat sholat loh, niat, takbir, kiam dulu mana? Niat, takbir, kiam dulu mana dulu? Dulu kiam. Gak ada kitab yang mengatakan أركان الصلاة أولها. Oh, dianggap kitab kriminal mesti. Makanya ngendikan ulama-ulama di syarah-syarah, mau tidak mau sebagian istilah itu tasamuh, tasamuh itu wis digawe gampang ngono kok repot. Karena kita tidak bisa detailnya. Coba misalnya puasa. Puasa Ramadan itu wajib apa? تبييت النية, nginepno niat. Sing darani nginep itu umure lama apa enggak? Lama kan? Sekarang sebelum 2 menit kamu baru niat, sah apa enggak? Sah. Itu sempat nginep apa enggak 2 menit itu? Enggak sempat kan? Jadi ilmu itu makanya kata ulama-ulama, pokoknya ilmu itu ono mesti ono unsur tasamuh. Tasamuh itu ya digawe gampang. Apa? Digawe gampang. Misalnya Imam Syafi'i berpendapat مسح بعض الرأس. Itu kata beliau ولو شعرة في حد الرأس. Meskipun satu rambut, asal masih di wilayah kepala. Tapi kalau rambut itu dikeliwir, dibasuh di sini, nggak sah. Karena sudah keluar dari batas apa? Kepala. Imam Syafi'i cara berpikir kan ya ngene iki jenenge basuh sirah. Tapi cara Abu Hanifah enggak. Ya enggak, yang namanya megang kepala itu ya minimal seperempat. Masa gitu dikatakan megang? Lalu ulama usul fikih itu berdebat. Sesuatu itu sesuai masodaknya. Masodak itu يصدق عليه كذا. Yaitu ini tadi saya cerita ke Ibu tentang ngaji Jam'ul Jawami'. Ini ilmu yang di Jam'ul Jawami'. Sesuatu itu ukurannya ما يصدق عليه كذا apa dengan takrif, definisi. Misalnya gini, sholat itu batal dengan makan. Kalau kamu sholat makan, batal nggak? Nggak, jawab saja. Batal. Itu satu upo apa satu piring? Nggak, jawab saja. Satu upo sudah batal. Sekarang bab makan di ngurmat tamu. Cung, tamuku gak mangan. Iku sak upo apa sak piring? Nah, ini kan tidak fair, di bab tamu makan satu piring, tapi di bab sholat satu upo. Maka pertanyaannya, lalu penamaan sesuatu itu berdasar masodak, ما يصدق عليه اسم كذا, atau berdasar uruf? Ukurannya apa coba? Maka terus jadi perdebatan. Nah, ini di sini ini pentingnya ulama karena ya sekarang saya beda kan. Cengkeh itu wangi apa enggak? Kategorinya cengkeh. Wangi kan? Kalau orang bikin kue tar pasti pakai apa? Cengkeh. Pakai wedang ronde supaya manis, apa wangi, dikasih apa? Cengkeh. Nah, itu saya berkali-kali cerita, pernah mau dipikirkan orang ihram itu nggak boleh rokok karena dianggap pakai apa? Mewangi karena ada apa? Cengkeh. Tapi terus didebat, kalau gitu berarti orang Jumatan sunat rokok. Karena Jumatan disunatkan pakai pewangi. Wah, itu kan wah, akhirnya tuh, wah iya ya, repot ya kan. Jadi kalau cengkeh kamu kategorikan wewangen, yang orang ihram nggak boleh rokok karena pakai cengkeh yang wangi, konsekuensinya orang Jumatan sunat rokok karena berarti di masjid pakai apa? Pewangi. Kan sesat semua ya, jadi itu ilmu. Makanya selain fikih mateng, itu ada ilmu yang namanya usul fikih. Usul fikih itu yang neliti itu. ما يصدق عليه كذا. Jadi Ya ngono iku diarani ngono. Saya ulang lagi. Ngono iku wis diarani ngono. Ora perlu roh detail. Ya, saya ulang lagi. Wis ora perlu roh detail. Makanya Abu Hanifah itu misalnya basuh wajah. Wis angger kecelok ngene iki basuh wajah. Nek Imam Syafi'i kan detail. من بين منابت الشعر sampai إلى صماخ أذنيه إلى الذقن. Terus منابت الشعر Imam Syafi'i nambah apa? غالبا. Kenapa ditambah غالبا? Karena kalau orang budak منابت الشعر nya di sini. Jadi itu fikih. Jadi fikih itu jelimet. Padahal kita ini nggak pernah berpikir secerdas Imam Syafi'i, tapi akhirnya ya mikir juga. Agak ditambah غالبا, منابت الشعر nya orang budak kan? Sini. Terus sekarang perdebatannya, orang budak basuh مسح الرأس di sini sah enggak? Karena tadi itu wajah apa kepala? Kan jadi bingung gitu. Ya, makanya ini mukadimah saya supaya sampean apa lebih disiplin belajar apa? Fikih, dan setidaknya didiskusikan lah kitab-kitab Minhajut Thalibin atau kitab-kitab Mahalli, karena di situ nanti ada perdebatan. Terus seperti keyakinan Ahli Sunnah wal Jamaah, semua istilah salah pada Nabi atau dosa yang diterapkan istilah itu pada sinten Nabi disebut من باب حسنة الأبرار سيئة المقربين, satu kesalahan yang tidak punya akibat apapun ya, satu kesalahan sing tidak punya akibat apapun, sing mestine itu cara kita kita ini tidak salah, berhubung Nabi sithik ngono wis dianggap napa? Salah. Itu jadi من باب حسنة الأبرار سيئة المقربين. Sesuatu yang andekan dengan ukuran أبرار, أبرار itu kelas di bawah muqarrabin, itu disebut hasanah. Tapi kalau dibanding muqarrabin itu disebut sayyi'ah. Jadi kalau ngeten, contoh paling gampang ngeten, ulama di sini nyontokno masuk akal. Kangkang tak kon milih duit 1 miliar ambek 900 juta. Terus kangkang ku milih 900 juta. Iku yo goblok tapi ora nemen. Ya salah sithik no. Nah, tapi nak dikongkon milih duit 1 miliar, nyuwun sewu, terus sampai pasir, sampai telo, kok milih telo, iku goblok nemen no. Nah, ijtihad tuh kayak gitu. Ijtihad itu suatu yang dua pilihan yang sama-sama masih masuk akal. Ayo, jadi sama-sama masuk akal itu من باب حسنة الأبرار سيئة المقربين. Tapi nak liyane gak masuk akal itu wis pancen salah tenan apa? Salah tenan. Walhasil Nabi ku ya ditakdir salah, tapi salah iku من باب حسنة الأبرار سيئة المقربين. Jadi kamane ana wong duwe sandal merek tapi milih nganggo jepit. Wong ya salah tapi nyatane cek sandalan. Nah, ya pokoknya afdal lebih fadil, mesti afdal. Pokoknya tidak sampai fatal, apa? Tidak sampai. Tapi ukuran Nabi ini ditegur Pangeran, apa? Wis ditegur Pangeran. لترغب supaya seneng sapa umat أمتك umat sira. Nambah waca muta'addi ya لترغب supaya ngekeki semangat sira ta nyenengno sira أمتك umat sira mbok senengno في الجهاد ing dalam gelem jihad. Jadi kita semua pasti tidak ekstremis. Seolah lagi, kita semua pasti tidak ekstremis. Tapi ada momentum yang jihad itu penting. Sekamane kok saiki fatwa sopan itu untuk momentum, apa untuk apa? Momentum. Tapi zaman Belanda, terus kowe nyarano wong kon sopan ambek Belanda itu kebodohan, no? Masa kaya riyen cerita Belanda wis penjajah diundang ndoro, no? Diundang napa? Ndoro. Wong kebodohan, no? Tentu momentum saat itu yang baik nopo? Jihad, nopo? Ngusir Belanda dari nopo? Indonesia. Apalagi zaman Nabi ngadepi Abu Jahal, Abu Lahab. Terus misalnya Nabi nanamno akhlak karimah sama Abu Jahal, kan ora kebayang. Terus kangkang kon mijeti sinten? Abu Jahal. Oh, ya ora kebayang kan. Terus kangkang gekno kopi apa? Abu Jahal. Monggo monggo. Bareng Abu Jahal methingkrang terus ngongkon, "Eh, kok nerokok?" Terus kangkang mau apa? سمعنا وأطعنا. Iku sopan tak goblok? Goblok. Nah, jadi kabeh ono momentume. Dia aja kaya wong liberal, terus Islam itu jihad, Islam itu pedang, Islam itu safe, Islam itu radikal, orang ngono, ono momentum no. Zaman Belanda jajah kita ya tentu kita jihad no. Ya jihad. Sakwise damai ya kangkang kadang dukung tim Belanda no. Wong dunyane wis napa? Damai. Dhisik Jepang itu penjajah no. Saiki kangkang gak di motor Jepang ya ngeluh lho. Nah, kabeh iku momentum napa? Momentum. Nah iku jenenge kabeh iku muqtadal hal, nggih kabeh iku muqtadal hal. Jadi mulane al hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adaman. Wa al hukmu yaduru ma'illatihi wujudan. Kaya calon mertuamu nganggep kowe saiki prospek. Bareng didelok kok ngentekno donya dianggap problem. Jadi tahu di statusno prospek, saiki di statusno problem. Utawa waliah. Pertama dianggap mantu sing nggo musibah. Jebule karir apik. Nah, berarti sangka problem jadi berkah. Utawa zigzag, kadang problem. Kadang problem, kadang berkah, kadang problem, kadang berkah. Iku jenenge mantu varian no. Tapi apapun itu kabeh hukum itu ana muqtadal hal. Nabi yo pernah damai mbek wong kafir, nggih nate perang, nggih nate damai lagi. Kabeh iku muqtadal hal. Sebab apa al hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adaman. Dadi al hukmu te hukum yaduru iku berputar apa hukum ma'illatihi sertane alasane hukum wujudan baik zaman wujude au adam atau zaman ora anane. Di Allah nggih beberapa kali nyarano kudu damai mbek wong kafir. Karena jenis yang suka damai disebut kafir dzimmi, kafir muahad, kafir mustakman. Kayak kafir-kafir Indonesia itu kafir damai. Nah, ada momentum di mana kita ini diperangi. Ya, berarti kafirnya harbi. Mlebune qatilul ladzina yuqatilunakum. Ya kowe kudu merangi wong sing merangi kowe. Masuk zaman Jepang rene jajah kowe monggo monggo. Monggo nak ngersakno mateni mbok kula. Anu ya goblok no. Masa anak akhlak karimah ganggu Abu Jahal wae terus kowe apa gak kopi sinten? Abu Jahal. Ada lu mijeti Abu Jahal. Lucu to kok. Bareng dikongkon menawa sam'an wa ta'atan. Nawa sam'an takok kok bar mijeti Abu Jahal, madosi berkah. Kacau gak? Kacau. Jadi kabeh ku ono naife ketika momentumnya kelewat ku ono naife. Nabi nate damai lami, nate perang lami, nate setengah damai, setengah perang, kabeh ku pokoke muqtadul hal napa? Muqtadul hal. Dadi wa utawi ikilah dzambun. Kok Nabi diistilahno salah. Padahal hakikate Nabi mboten nate salah, maksum. Iku ma'awalun den takwil li ismatil anbiya krana kajagane para nabi alaihi wassalatu wassalam. Jadi Nabi ketika ada istilah salah itu harus kita takwil karena Nabi berstatus maksum. Meskipun ono istilah sangka Allah disebut mindam bika napa? Tapi tetap kita takwil, napa kita takwil. Ya sekamane wae. Barang sepele lah nak pancen salah ya koyo dianggap salah. Ya wae misale ono wong dikeki dhuwit 1 juta ambek 950.000. Kok milih 900.000 ya terus koyo salah no. Mergo bandingane 1 juta. Meskipun ndak punya akibat apa-apa, napa mboten gadah akibat. Nah, kira-kira salah Nabi itu mirip-mirip seperti itu. Salah yang nggak punya akibat apa. Tapi nak salah ini kan fatal. Kon ning gone sing lapang, milah mlebu neraka, itu kan salah fatal. Ono ratan apik liwat terus mobil mbok liwat, tak liwat jurang ya apik. Ayo fatal kan? Nah, fatal itu kan. Jadi KB itu ada. Nah, salahnya Nabi itu tidak pernah seperti itu. Namun tidak pernah. Misalnya saya beri contoh. Allah itu mangkel banget ambek wong munafik, mangkel banget. Sehingga Allah itu punya cara boleh dibahasakan Allah punya ketentuan Muhammad kamu tidak boleh nyolati Abdullah bin Ubay bin Salul, Abdullah bin Ubay. Tapi Nabi itu punya perhitungan. Abdullah bin Ubay kok anaknya itu soleh, santri khusyuk, sregep. Bapaknya ketua munafik, tapi anaknya ketua pondok. Ya, jadi bapaknya ketua munafik. Wah, orang orang santri sregep kaya anak Abdullah bin Ubay bin Salul. Jenenge gak Abdullah sama memang. Berarti Abdullah bin Abdullah. Nah yang ngaturi nyolati Raisul Munafikin itu putrane. Cara saiki sowannya Rasulullah bapak kula kapundhut, tolong jenengan yang nyolati. Nabi memilih nyolati karena yang minta anaknya, no? Umar itu milih ndak nyolati. Sampai Umar protes, ya Rasulullah, apa engkau ndak ingat cangkeme Abdul bin Ubay sing elek-elek Islam ini kan? Nabi tetap menjawab, ndak, saya akan menyolati dia. Akan menyolati dia. Tapi kan ngeten-ngeten sesuai walhasil. Walhasil Terakhir pas Nabi sudah di depan jenazahnya Abdul bin Ubay, Allah ngendikan wala tusalli ala ahadim minhum mata abada. Kamu Muhammad jangan pernah nyolati orang-orang munafik. Nah, seperti itu sampai sekarang ulama itu anut pendapat Kanjeng Nabi. Nah, ono wong fasik, ono wong nakal, tetap kita itu yes, pokoknya tetap apik. Nah, baru sikap Nabi seperti itu, satu kampungnya Abdul bin Ubay itu Islam semua. Wong kok apik ilmu, mesti elek-elek Muhammad. Koyo ngono tetep rawuh ning jenazah Abdul bin Ubay. Jadi Nabi ditegur Pangeran, tapi berkah apikane Nabi ndadekno kampungnya Abdul bin Ubay itu Islam. Yang cara Nabi nuruti gengsi terus gak rawuh, kan koyok nyun sewu koyok pendendam, napa? Tapi Nabi rawuh Pengeran ditegur, ojo lho mat, ojo salat. Tapi Allah tetep ngregani aluse Nabi dadekno kaume iku Islam. Lah iku jenenge salah, salah wong-wong saleh iku ya ngono-ngono wae, napa? Wis ngono. Salah yang enggak punya akibat apapun. Mergo wae nggih. Ya tetep berkah, ini salah Nabi itu tetep berkah. Terus, nah itu yang paling angel ning bab takwil, bab sesuai walhasil min babi hasanatil abror sayyatul muqarrabin. Sesuatu sing cara kelas kita tetap itu baik, tapi kanggo Nabi cara Jawa gak pantes, no? Kayak gak pantes. Terus ada lagi salah Nabi yang cara Allah salah, tapi cara ijtihad benar gitu ning peristiwa abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Abdullah bin Umi Maktum niku ora ampun Islam, no? Pun Islam. Nggih pun saged ngaji. Terus minta Nabi itu mengajari ngaji. Alimni mimma 'allamaka Allah. Terus Nabi saat itu punya tamu orang-orang kafir, tokoh lagi minta dijelaskan Islam. Gamane konsultasi Islam. Singkat cerita Nabi memilih ceramah atau konsultasi jawab pertanyaan yang kafir sing konsultasi Islam. Nah, karena Abdul bin Umi Maktum bijak akmal, buta, iku menyela terus. Setiap Nabi nerangkan Islam ngene-ngene nyela. Nabi jatah kula mulang, alimni mimma alam kula nggih ulang lah. Ampun jawab yang niku terus kula nggih ulang. Walhasil Nabi tersinggung, fa'aradu Nabi terus gak berkenan apa? Wong tengah-tengah mulang wong kafir kok disela. Napa? Lah Abdul bin Maktum yo ora salah, mungkin niku akmal. Dadi ora ngerti nek Nabi nembe sibuk mulang wong kafir. Nah, terus Nabi a'radu, napa a'radu minggu napa? Nah, abasa iku muka masam, Nabi gak nyaman. Wa tawalla iku minggu. Allah cara berpikir ora koyo Kanjeng Nabi. Lah pas niku di saat itu Allah cara nyalahno Nabi. Abdul bin Maktum sekaruan iman. Mulane regani wong karuan iman. Wong kafir mbok rewangi ngono orang mesti iman. Jadi nganggo kaidah al yakin la yuzalu bisyak. Nabi nganggo kaidah cara Jawane ora oleh tahsilul hasil. Nah itu kan mirip, toh? Lah kira-kira salah Nabi mirip-mirip ngono. Jadi kan banyak kan kiai nak ditamoni pejabat, tamoni wong nasional ya hormat tenanan. Nak tamoni santri biasa. Mergo senenge wong nasional ning kiai iku pas-pasan. Berarti butuh napa? Servis. Senenge santri ning kiai iku tenanan. Mulane ora perlu servis. Dan itu nyatanya itu yang dilakukan ulama ila yaumil kiamah. Masyhur kan Nabi nak ambek wong sing lagi Islam kan dikai banyak no. Sampai sahabat protes, kita iman lebih lama tapi engkau tidak ngasih napa banyak. Terus jawab Nabi wong-wong sing Islami pas-pasan ata'allafuhum alal Islam. Paham ya? Nah, itu masalah ijtihad napa? Masalah ijtihad ya mirip. Cara bapak-bapak riyen nak guyon. Ijtihad contoh paling gampang ini lho. Wong seneng adzan suara apik. Tapi nek aku seneng suara elek. Kok ben kaget do tangi kabeh. Itu kan mirip yo mirip. Ana kan suarane apik, terus adzan. Kan sing ahli pakar perturuan itu kan koyo diuru-uru no. Sono kang suarane persak ngingatkan kematian dan kemiskinan. Terus adzane iku koyo nada ana gempa. Anda warning dini, kaya adzan-adzan peringatan apa dini, gempa atau prahara kan kesunatannya adzan juga kan. Ono kang suarane elek, raine elek. Terus spesial nada musibah. Oh, itu kan sing krungu langsung tangi. Ka'annal kiamata qomat. Napa? Ka'annal kiamata qomat. Tangi subuh. Apik di adzan elek dadekno tangi subuh, ambek adzan apik koyo wuru-wuru wong turu. Ya misalnya ono pertanyaan ngono apik. Apik sing elek dadekno wong tangi subuh. Ya, tapi kan ya ora mungkin syariat kok ngono iku. Syariat kok bela suara elek kan mboten mungkin. Nah, itu masalah ijtihad. Ijtihad itu ciri utamanya itu mirip. Mirip, makanya di hukum ijtihad ana ra'yi shawabun yahtamilul khata' wa ra'yuka khata'un yahtamilus shawab. Dadi ra'yi ke pendapat ingsun shawabun sing bener. Meskipun yahtamilu al khata'a, meskipun pendapat saya itu mungkin salah. Tapi kalau memberi nilai orang lain wa ra'yuka khata'un, pendapat Anda ini salah tapi yahtamilus shawab, bisa saja yang benar. Jadi jenenge ijtihad itu masalah yahtamilu apa? Yahtamilu. Jadi ya itu kayak iya kayak enggak. Nah, ijtihadnya Nabi juga gitu. Kadang yang nyuwun sewu tentang Abu Bakar, tentang Umar. Tapi orang niat ngelama karena kayak iya kayak orang, apa kayak iya. Kayak tadi Umar nentang Nabi ketika badhe nyolati Abdullah bin Ubay bin Salul. Abu Bakar dukung. Nabi milih pendapat Abu Bakar. Pangeran bener Umar. Tapi tetap secara ijtihad sing dilampahi Nabi iku sing dibenerno secara ijtihad ila yaumil kiamah. Pangeran yo maklum ya serapi piye, pangeran yo senenge ana nabi ini ijtihad ya seneng. Katalah cerita-cerita mirip-mirip seperti itu tuh banyak. Ya mirip-mirip seperti itu banyak. Terus masalah yang terkenal gitu Abasa wa tawalla. Nah, itu mulai guru-guru kita mbek wong nasional, ngomong sing senenge kiai pas-pasan kan lebih memberi servis timbang mbek kangkang sing senenge kiai wis permanen, paham ya? Niku otomatis napa? Otomatis. Iku mirip napa Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Tapi nyatanya Kanjeng Nabi ditegur Pangeran. Tapi yo setelah itu Nabi begitu terus sesuai ijtihad. Dan setelah itu nyatanya sama Allah dibiarkan dan dibenarkan. Itu nunjukno nak. Ya negur-negur wae ra akibat apa-apa. Wah ya negur ya. Negur wae gak ada akibat apa-apa. Itu jenenge wa huwa muawwalun ismatil anbiya. Dan itu ya, jadi tidak semua kesalahan itu diakibat fatal. Ya sekali kangkang. Sajane cara teori sing dadi imam iku apik sing paling apik. Apik sing paling, misalnya kangkang yang milih sing wis umur, ahli fikih sing ngene-ngene. Tapi kalau itu terus-menerus akan jadi keangkuhan. Wong mau diimami wong sing sak ngisore akan melahirkan keangkuhan. Mulane Nabi ya nanti ngendikan shollu khalfa man qala la ilaha illallah. Tapi melihat imam itu ketua delegasi, jebule imame culun. Ketua supir panglima kok culun kan ya lucu. Nah delok ngono imam harus sempurna no. Karena imam domin sing nanggung Fatihah nak salah di imam, sing kok nak ono sahwi piye imam, semuanya itu dibebankan imam, jebule imame culun. Misalnya kan repot no. Nak ndelok iku nggih repot. Tapi nak ndelok ben ora angkuh no. Sae imam-imam sak kecekele iku sae. Nyatane Abdullah bin Umar nate makmum Hajjaj bin Yusuf, gendo-gendone wong Hajjaj bin Yusuf. Berapa tragedi perang sing gara-gara Hajjaj bin Yusuf, orang biadab betul Hajjaj. Tapi Abdullah nate makmum Hajjaj. Wis sing diceritani Imam Syafi'i. Makanya terus ono ijtihad. Nah, kula piyambak imam sak kecekel ya wae. Kok kowe nak pulang kampung nak nganggo standar ideal, ono wong tuwa Fatihah ra bener. Ono sing enom pah-poh. Wong terus repot, mosok ape imam koyo pilkada no. Mergo nyeleksi no. Iki unggul ning afqah tapi jeblok ning aqra. Iki ning aqra apik tapi asan cek cilik. Iki enom tapi menang nasab. Iki menang nasab tapi kalah aqra, kan terus seleksi kan panjang no. Kalau itu dituruti kan. Nah, itu jenis masalah ijtihad, no, masalah no. Ra'yi shawabun yahtamilul khata' wa ra'yuka khata'un yahtamilus shawab. Tentu setelah kita ijtihad tuh memberi nilai kita ini yang benar, karena kita kadung milih kan harus ra'yi shawabun. Jadi kados kula milih di pondok ora kakean pelaturan, ora kakean keamanan. Nanti kalau kebanyakan keamanan, nanti orang terlatih takut sama keamanan, tidak takut sama Allah Subhanahu wa taala. Itu kan jangka panjangnya tidak bagus. Tapi ada juga pondok yang suka ada keamanan. Sebagai hidayat pas-pasan itu dikawal. Misalnya, jadi kiai-kiai sing pondoknya keamanannya akeh iku yakin nek santri hidayatnya pas, sehingga butuh napa? Keamanan. Lah aku iku yakin kangkang tawakale bener. Saya mondok kurang kiriman tetap bahagia nak rasa tinggine tawakal ya. Kiriman kurang, wong tua sayangnya pas asa, tetap happy karena tawakalnya kelas tinggi. Nah, tapi ya pendapat no. Ra'yi shawabun yahtamilul khata' wa ra'yuka khata'un yahtamilus shawab. Nah, di bab-bab ijtihad itu ranahnya seperti itu dan itu pasti. Mboten kok mungkin, itu pasti. Mulane riyen Mbah Mun nak salat akhirin, Mbah Karim nak salat di akhir. Nak cara sing pro salat awal iku piye-piye wektu iku gak mesti urip ya ora mesti. Mulane tabadur ning nang salat nang wis no. Tapi sing salat akhir iku duwe konstitusi. Nak kabeh salat awal nanti dikira salat awal itu syarat sah. Sehingga engko nek ana salat dhuhur jam 2 terus koyok ora sah. Mulane kudu ana kiai sing jaga salat akhir wektu ben wong roh batas akhir. Paham ya roh? Umpama saiki kiai sak Indonesia kabeh salat awal wektu, engko sing salat jam 2 kok tersangka. Wis aku nak pas mulai, contoh paling gampang. Kangkang nak lagi mulai terus salat dhuhur jam 2. Dianggap capek ta cambeling? Cambeling kan? Selain faktanya beling maksudnya itu jajal ya. Nah, ning pondok salat jam 2 kan kok tenang loh. Wis do ngerti nek iku rong kharajal waktu. Jajal ke, mulai. Wong tuamu terus kowe salat jam 2, kok subuh mepet thulu'us syamsi. Santri opo? Tapi yo mau. Nak kabeh salat awal nanti dikira itu syarat sah. Suatu saat sing salat akhir dianggap boten sah. Ane sono sini rakati salat akhir. Sing masyhur atau terkenal di Mbah Karim, Mbah Mun niku salat akhir terus. Ya selalu ada, tapi ya tidak banyak. Tapi harus selalu ada. Itu jenis ijtihad, napa? Ijtihad itu sesuatu sing mau eling-eling ya, ra'yi shawabun yahtamilul khata' wa ra'yuka khata'un yahtamilus shawab. Jadi kalau kita sudah kadung mikir, ngambil kesimpulan, ya kita harus yakin ini yang benar, no? Meskipun kita sadar mungkin salah. Dan pendapat orang lain karena kita tidak setuju ya kita beri tok salah dulu. Meskipun mungkin benar. Nah, itu kan saya ono wong didik anak, ono sing sitok manja. Timbang anakku manja mbek wong liya tak manja. Terus ono sing sitok, ora anak dimanja mari ngelama, terus mbek anak dinas. Ya potensinya sama, dimanja ya mungkin dinina bubukkan terus goblok, dikerasi ya mungkin minggat, potensi bahayanya ya sama. Ganggang ora roh wong tuane ijtihad piye ora roh. Kok dadi ngene iki ora roh ijtihad. Gak dimanja kiriman gak ganggang. Betul. Berarti wong tuamu nganggep kowe iku ahli tirakat. Iku siji. Atau kemungkinan dianggap ora prospek kok dibiayai. Nah, ora prospek kowe kok. Gak kemungkinan bener sing ndi. Wis pokoke ijtihad iku. Ora cara berpikir wong tuamu ora. Ya ora kepengen roh. Ora panutanku. Ya tapi semua nabi yang disalahkan Allah iku murni masalah apa? Ijtihad. Dadi ra kena disalahno. Kayak Nabi Musa niku keras. Bareng kaum menyembah pedet niku mulai nyun sewu naboki Nabi Harun, uruk murid. Kowe dadi kiai piye ana nyembah anak pedet kok mbok bar. Tekem caramu dadi kiai piye. Ngamuk dia. Ya jurruhu ilaih napa? Jurruh tapi ngamuk sampai pokoknya ngamuk-ngamuk. Saking ngamuke iku kitab Taurat itu dibanting. Cara Quran Sulam Taufik bahaya Nabi Musa itu. Wong kitab suci kok dibanting hukumnya bahaya gitu cara. Wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilaih. Warang dene kan Nabi Harun kakak Nabi Harun kakak lebih sepuh. Bareng diuring-uringi Nabi Musa dibuanting Nabi Harun tenang. Qala ya ibna umma la ta'khud bi lihiyati wa la bi ra'si. Terus inni khasyitu an taqula farraqta baina bani Israil. Nabi Musa muring-muring pangeran seneng. Mosok ana umat sing nyembah anak pedet Nabi Musa teko santai. Teko ngerti umatnya sesat, misalnya nyun sewu cara kangkang tetap ngopi, terus tenang. Pangeran kan terus, ya Nabi opo ora kemungkaran kok tenang-tenang ae Nabi opo kan ngono. Mulane Nabi Musa dipuji pangeran walam maroja'a Musa ila qaumi ghadbana, marah besar kan ya ora lucu misalnya mulai umatnya nyembah pedet terus Nabi Musa teko tenang. Dikabari ini nembe do nyembah pedet tenang, tetap ngopi, sarapan terus tenang. Kan ya lucu Nabi. Tapi bareng muring-muring nyalahno Nabi Harun, Pangeran yo ora tersinggung ya nyalahno. Isam kok muring-muring. Wong sing ngongkon kowe uzlah 40 dina iku sok. Nganti do nyembah anak pedet kok mbok tinggal uzlah. Akhirnya seneng ae. Lah ya ngene, lah Nabi salah ngono iku. Misale ra muring-muring apa nyalan. Piye Nabi jeng ngono ono barang hak diinjak-injak kok meneng ae. Ya salah. Muring-muring. Kowe ku sing ngire, sing ninggalo dakwah kok sing teko-teko. Muring-muring. Ya, ora Nabi ya dibaro, ora penting no. Napa? Ya kira-kira Nabi nyalahno, disalahno Pangeran bab-bab sing bab ijtihad napa? Jadi min babi hasanatil abror sayyatul muqarrabin. Di semua, saya ulang lagi no, di semua perilaku Nabi nak cara lahir dianggap salah niku muawwalun napa? Muawwal ditakwil mergo ismatil anbiya, mergo kabeh nabi iku maksum. Ya maksum ya sudah maksum. Paham kabeh di semua. Nabi Ibrahim nate njalukno sepuro bapake, padahal bapake cara lahir itu kafir. Ya disalahno mbek Pangeran. Wong kafir mbok jalukno sepuro. Tapi kok misalnya Nabi Ibrahim kok wangkat mbek bapake iku ajarane sapa? Wong kok ambek wong tuane kok ngono. Ya sing Pangeran ngono. Pangeran hobine ora ambek nabine ngono iku. Ya sekarang kena dibantah ya faluma biasa. Pangeran ya terserah Pangeran. Misalnya Nabi Ibrahim kok pertama wangkot mbek wong tuane kuras, disiplin mbek wong tuane misalnya cara lahir kafir itu salah no. Ajaran itu sapa wong kok wong tuane keras. Tapi bareng apian nemen-nemen nganti istighfar. Sing ngongkon sapa? Lah terus Nabi wis apa dawuh mengkane apa wa ma adri ma yufalu bi wa la bikum in attabu ila ma yuha ilai. Pada akhirnya itu hubungannya dengan Allah itu ubudiyah itu ya ubudiyah, merasa tidak tahu, merasa tidak siapa-siapa, mau anut apa sing diperintahkan Allah Subhanahu wa taala. Ini itu sudah paham ya, dados iku masalah-masalah ijtihad, eling-eling masalah-masalah apa ijtihad. Mane Nabi sering diutus Allah kan ngendikan wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'un ilahin. Dunia sing terkait sosial itu aku ora roh. Bundi sing bener masalah sosial bukan masalah agama, masalah apa? Sosial. Kabeh iku fitnah, kabeh iku ujian. Ya, tadi Nabi itu sangat dekat dengan keluarga. Mergo wa anzir asyiratakal aqrabi. Tapi ketika terlalu dekat keluarga, problemnya Nabi itu milik semuanya. Karena Nabi itu milik kafatal linnas. Mosok wong liya dipadakno keluarga, engko ya salah. Prioritasno keluarga kok ya salah. Wong Nabi ne wong akeh kok prioritasno keluarga. Tapi kok misalnya wong liya padha mbek keluarga, piye keluarga mbek wong liya kok padha? Ya wis akhirnya Nabi ya takoki Bilal ya di rumah, sing sanak-sanak Muawiyah ya di rumah. Wis. Kadang-kadang diprotes. Ngene lho. Ya nek dadi nabi ku nek ana acara iku keluarga kok ngarep, wong liya kok mburi. Ora oleh mbek Pangeran. Tapi kok wong liya kok ngarep mesti ora oleh mbek Pangeran. Iku sapa? Dadi pokoke Pangeran ngono. Ya ora kena diterang pokoke ngono napa. Dong ya, tapi itu tadi tidak ada salah yang fatal, nggih, tidak ada salah. Kabeh iku masalah ijtihad. Napa? Masalah ijtihad. Terus Nabi badhe nyolati Abdullah bin Ubay bin Salul. Nabi disalahno Pangeran. Tapi barokah ijtihad Nabi iku dinut para wali ila yaumil kiamat. Gak ada kan nyen sewu bocah-bocah sing mati oplosan, kiai-kiai do rawuh nyolati. Mergo ibuke dari majelis taklim, anake geng lah iku ibuke melok majelis ya ngregani ibuke, napa ngregani ibuke. Padha Nabi rawuh ning Abdullah bin Ubay bin Salul ngregani anake. Paham ya? Niku tengene sarah-sarah hadis, para syurahul hadis dan sampai wakila aslama bimaji ila Abdullah bin Ubay alfu baitin min qaum. Sampai gara-gara saine Nabi niku 1000 rumah niku Islam. Sing dhisik iku mantan wong munafik kabeh, genge Abdul bin Ubay. Dadi bareng Nabi rawuh kebangetan jen pemimpin kita. Wong kok wangkot sik ngono. Sing digedhingi wong kok apike ngono mergo rawuh napa? Rawuh. Dadi akhire Nabi Abdul bin Ubay kebangetan ketuane kita, wong kok elek. Sing digedhingi wong kok apike ngono. Ya cara Nabi rawuh kan menjustifikasi mereka. Jar Muhammad pendendam. Kan panjang malah no. Mane kangkang, ben nek digedhingi masyarakat ya tenang. Santai no. Santai. Diusir mertua lagi masalah. Kan masalahnya numpang no. Digethingi tangga tenang ae. Kan gak sing mbok nggoni napa? Nak sing gething sing nggoni, lah iku lagi masalah. Eling-eling napa? وهو مؤول لعصمة الأنبياء عليهم الصلاة بالدليل lan dalil العقلي kang masuk akal القاطع kang memastikan القاطع kang mesti. Mergo wau, kenapa ada dalil akli yang pasti bahwa Nabi nggak boleh salah? Karena kita semua disuruh ikut Nabi. Ya, kita semua disuruh ikut Nabi. Kalau Nabi salah berarti kita disuruh ikut salah. Padahal gak mungkin Allah memerintahkan kesalahan. Paham ya? Logikanya, Pak. Jadi kita semua diutus ikut Nabi. Kalau faktanya Nabi salah berarti kita disuruh ikut salah. Padahal Allah tidak mungkin memerintahkan kesalahan. Maka kesalahannya Nabi itu من باب حسنة الأبرار سيئة المقربين. Ini pun harus sisi. Nabi itu ada kepastian secara dalil akal selamat من الذنوب saking pira dosa. Dosa tidak salah Nabi, karena wow masalah napa ijtihadiyah, napa masalah ijtihadiyah. ولام utawi lam lam sing nggone ليغفر لك الله. Kan tadi ada lam ليغفر لك الله. ولام utawi lam lam di ليغفر iku للعلة krana ilat الغائية kang bangsa tutup. فمدخولها mongko utawi sing dileboni lam iku مسبب, iku mo sesuatu sing akibat. لا سبب ora kok dadi sebab. Nah, itu masalah-masalah mantek. Jadi ini, Muhammad kita tak paringi menang. Ben Allah nyepuro kowe. Maksudnya akibatnya menang itu disepuro. Ora kok disepuro itu sebab. Maksudnya ngeten ya. Niki kang-kang sing biasa melarat, biasa lemah itu kudu belajar niki. Ada hal-hal yang kamu lemah itu musibah, salah. Misalnya wong Islam kere kabeh terus buruhe Cina, misalnya buruhe non muslim. Gara-gara kere lemah jadi buruh. Mereka berhak ngelarang kita sholat. Nggih. Nak sholat dipecat. Saya ulang lagi ya. Kang-kang sing melarat kudu tobat lah. Maksudnya ya aja nemen-nemen melarat. Piye-piye iku ndak semuanya melarat lemah itu baik. Ya, saya ulang lagi. Ndak semuanya melarat lemah itu baik. Misalnya gini. Misalnya wong Islam ku lemah, melarat, lemah, SDM rendah, terus jadi buruh. Jadi apa? Terus bosnya melarang sholat. Kalau sholat dipecat, kita kalah enggak? Kalah kan? Terus negara dikelola orang non muslim yang jahat sama Islam. Masjid dianggap ilegal, kriminal, ibadah dianggap kriminal. Problem enggak? Lemah itu problem, no? Ka'bah juga gitu. Ketika Nabi masih lemah, itu di seputar Ka'bah itu ada berhala 360 jumlahnya. Ketua gengnya yang mimpin Abu Jahal. Semua ritual tentang kemusyrikan. Sekarang Ka'bah menjadi steril dari kemusyrikan baru kayak Nabi tawaduk, baru kayak Nabi menang. Menang. Nah, di sini itu menang itu penting. No? Dan di antara sebab ghufrane Allah itu mergo Nabi itu menang karena ada hal-hal yang nggak bisa diselesaikan dengan kalah, harus dengan menang. Mana kangkang rasa dewa no أحيني مسكينا وأمتني فقد كنت مسكينا. No, dari rasa dongo فقد كنت مسكينا. Jadi malaikat malah kaget. أحيني مسكينا. Wes ngono mat. Jawab ya. Ya, jadi eling-eling. Maksudnya kangkang kula suwun ah, sing melarat sing tawadhu yo yo aja nikmati nemen-nemen. Ya dinikmati aja nemen. Suatu saat kowe kudu mulai iku posisi menang. Mbok kapan namanya mati ora apa-apa. Penting tahu menang karena baru kayak menang kamu bisa mewarnai kampung kamu. Tapi nek kalah, ndak kan? Ya, saya ulang lagi, ketika Ka'bah diatur sedemikian rupa, bebas berhala, bebas kemusyrikan, itu baru kayak Nabi menang, baru kayak Nabi tawadhu. Menang. Sehingga kabeh Nabi kudu tahu menang. إنا فتحنا لك فتحا. Tapi menangin Nabi karena beliau figur yang sempurna, yo menang yo tawadhu. Itu ideal, apa? Tapi kan pernah ada periode bahwa tawadhu tok itu, nyuwun sewu, tidak menyelesaikan masalah. Paham ya? Mulane kudu إنا فتحنا. Misalnya kita tawadhu tok, bojomu loro, wong tuamu loro. Mau munamuni matur nuwun mbek nyumbang kan yo repot. Dan aku sugih. Entek piro, Ibu? 50 juta. Gak masalah. Sebulan gak masalah dodol sawah dhewe. Sebulan dibiayai mbek donyane mbokmu dhewe. Ya, jadi hebatnya Pangeran. Jadi menang itu juga سبب الغفران. Ini apa? Menang itu juga سبب الغفران. Karena baru kayak menang itu kita bisa semuanya. Kan kadang kan bos-bos juga teng Jakarta malah nyaratno kudu ono jamaah, no? Pabriknya dikasih masjid, malah syaratnya itu ono jamaah, berarti darah ono sholat ono. Jamaah. Ya jadi menang itu penting. Tapi ya nak sing ditakdir cek rong menang ya aja maksa menang semua cok hizib. Mun tali gotri ben jaduk iku jenenge memaksakan apa? Maksakan. Malah mandek operasi. Malah panjang kok. Yang jelas menang itu penting, ya, tapi jangan paksakan. Mergo nak wis menang itu istilah Allah itu alamat ridane Allah niku diantarane niku sebuti dengan surat Fatah, surat Nur apa sahabat, wala yumakkinanna lahum dinahumul ladzi irtadha lahum wala yubaddilannahum min ba'di khaufihim amna. Jadi ciri utama ridane Allah niku sok mben aku wis ridho tenanan, kowe cara beragama iku posisi kuat. Wala yumakkinanna lahum dinahumul ladzi irtadha lahum. Kayak di Indonesia itu kan orang sholat nyaman, pengajian nyaman, nggak ada yang berani ganggu. Itu sudah ada tamkin, apa? Ada kekokohan. Tamkin itu kokoh, nama. Mulane tanwin diarani mutamakin amkan. Kalau ada isim kok nerima tanwin, itu mutamakin amkan. Dia isim yang solid. Karena ciri utama isim itu adalah nerima tanwin dan dia masih menerima tanwin. Berarti keisimannya sempurna, no? Beda dengan isim yang ghairu munsharif itu mutamakin ghairu amkan. Isimnya nggak jelas. Wong ciri utama isim nopo tanwin kok dia mau nopo. Wong masalah. Nah, darane ghairu munsharif gak rodok-rodok ora bener ghairu munsharif. Nah, di antara ciri ridane Allah wala yumakkinanna lahum dinahumul ladzi irtadha lahum. Jadi agama itu dikasih kokoh. Wong ngaji yo nyaman, wong salat yo nyaman, wong dakwah yo nyaman. Intine ku yo menang iku duwe sisi sing ndadekno disepurane Allah. Mergo ndadekno kemenangane agamane Allah Subhanahu. Tapi aja dadi teroris, aja dadi ekstremis. Menang sing koyo teng Indonesia koyo wali-wali. Grunak-grunuk sawangane sewantai, tapi ujug-ujug Indonesia mayoritas muslim. Ya santai wali-wali santai. Ana tanggane dolanan gong ya tenang. Tapi ngerti-ngerti dirubah saiki ora nuthuk gong, nuthuk kenthong. Wali ku rileks jane, tapi mbok ujug-ujug ngrubah. Saiki rame tok ae gak gawe perubahan. Rame tok ora gawe perubahan. Ya eling-eling apa wala yumakkinanna lahum dinahumul ladzi irtadha lahum wala yubaddilannahum min ba'di khaufihim amna. Dadi mulane menang iku sababul ghufran, apa menang iku di antara sababul ghufran. Jadi kena menang malah liyaghfir laka wa ma taqaddama. Tapi tadi ya jangan dipaksakan, apa jangan dipaksakan. Wa yutimma lan nyempurnakno sapa Allah. Bil fathi kelan kemenangan al-mazkuri kang den sebut nikmatahu ing nikmate Allah in amahu tegese nikmate paringe nikmat Allah. In amahu tegese paringe nikmat Allah berarti idhofatul masdar li fa'ilihi, napa idhofatul masdar li fa'ilihi. Kan gak mungkin menane ngene wa yutimma lan nyempurnakno sapa nikmate nikmat ing Allah. Allah di posisi menerima. Oh sembrono ya. Kafir halus ngono ngono. Lah ya masa Allah posisi al-mun'am sing diparingi nikmat. Tentu Allah al-mun'im napa? Berarti apa? Nikmatahu ing nikmate Allah. Berarti Allah posisi fa'il. Mulane digenti in amahu napa? Ing oleh paring nikmat Allah. Imam Suyuti sange ra percaya niku kowe. Mergo nek nikmatahu kuwatire nikmate Allah, mosok Allah entuk nikmat. Terus digenti napa? In amahu. Allah nyempurnakno paringe nikmat ning alaika ing atase sira. Wah dia lan nunjukno sapa wa ka ing sira bihi kelawan ikilah fathu kemenangan mriki. Siratan ing dalan tarikan tegese dalan mustaqiman kang jejeg. Ya iya kan gara-gara Nabi menang kan bisa bikin aturan. Sekarang yang tawaf gak boleh telanjang. Dulu Abu Jahal CS dia aturan sing tawaf kudu telanjang. Kacau semua sistem kacau. Yang menjadi tidak kacau karena Nabi itu menang. Karena Nabi menang bisa bikin aturan, oh. Nah, bisa bikin aturan, bisa ngatur, baru kayak menang, baru kayak tawadhu. Menang. Tapi menang-menangan. Ya kayak gue lah, misalnya kayak kumpul mertua menang, duit wekmu, mobil wekmu, wapo wekmu. Kan iso ngatur, bar maghrib deres. IB-mu sing geng motor kon deres. Tapi nak gue motor nyileh. Jadi kabeh pengajian ngenteni IB-mu gak nganggo motore nggo. Kabeh pengajian ngenteni bar IB-mu rung teko. Gak sido pengajian kan. Wong nyileh, no? Wis lara-lara, no? Yen aku sing menang ning omah iku bar maghrib ora oleh nyetel TV. Deres. Oh, keren kan, no? Geng motor rubah geng pengajian. Keren, no? IB-mu wedi mungkin kono bensin gue, motor wekmu, uang jalan ya gue. Dan aku sing numpang. Ribet kan? Jadi kalah yo repot. Noah, jadi sing iso gawe barokah aturan iku menang. Iso wayah dia kabihi siratan etongikon mustaqiman. Ai sabbitu kadhe sing ngukuhna sapa ka ing sira alaihi ala sirat al mustaqim. Alaihi ing atase siratal mustaqimah utawa alaihi ala siratil mustaqim. Wa wa siratal mustaqim iku dinul Islam, iku agama Islam. Ya tapi saya ulang lagi, dia menang ojo dipaksakan. Tapi kena apa nabi ku kok kudu tahu menang supaya iso ngatur dunia napa. Tapi nak kalah terus kan mboten saged ngatur. Mulane kabeh nabi ya tahu kalah, tapi akhirnya mesti menang. Ya wa nuridu an namunna 'alal ladzina sudifu fil ardi wa naj'alahum a'immah. Jadi orang-orang yang pernah dilemahkan itu suatu saat tetap wa naj'alahum a'immah, tetap suatu saat tak dadekno pemimpin. Mergo barokah wong soleh mimpin iku aturan sesuai sing dikersakno Allah Subhanahu. Terus Indonesia setiap alun-alun mesti ana masjid, masjidnya nggih bersih, paham nggih? Jamaah nggih tertib. Iku barokah menang, napa barokah? Mulane dawuh Imam Ghazali iku jogeman Islam dipimpin wong soleh, kudu wong alim sih. Soal kok ana salah wis gampang lah, sementing alim sih. Karena ilmu ini cukup. Contoh paling ekstrim ya, kowe ora usah mlebokno ati. Contoh paling ekstrim. Qaulul haq tetap hakun. Sampai Nabi ngendikan man qala la dakhalal jannah. Nabi ngendikan wa in zana wa in saraq. Andai kan Islam di bawah soleh, wa in zana wa in saraq itu tidak Islam. Karena zana saraq itu tidak soleh. Artinya ning bab ilmu, kalimatu haqqin ya ben tetep kalimatu haqqin. Ayang kana itu siapapun yang ngomong itu harus kita terima. Ojo pepe, ono wong lele, tapi kita maling, kowe korupsi. Ojo Islam, enggak ada begitu. Tetap oleh apa? Islam. Tetap karena ilmu tadi. Ya sudah, ngaji itu ingin tahu itu kebutuhan. Sudah, meskipun akhirnya ya tetap begini ini. Ya, jadi ilmu misalnya kayak bojomu cemburu ngamuk, ya normalnya wedok cemburu. Engko bojomu ya ora usah sok-sokan harmonis. Wong lanang ngerti dhuwit ya polah wis iku ya ilmu. Kalau sukani mukadimah nggih, kowe ora usah niru, ya ora usah sok-sokan suci, wis biasa wae napa. Lelaki itu duwe watak aneh dan itu normal. Mulane lelaki itu seneng saltona, seneng kuasa mutlak. Itu ndak nabi, ndak selain nabi di bab ini sama. Lelaki itu suka perasaan apa? Saltona. Jadi misalnya kowe nih di bojo kok neng wayu sugih, iku wis otomatis rapati syahwat. Nak kere, rapati ayu dari kere, terus kon nyapu gelem. Iku luwih syahwat. Karena ngadepi wong ayu iku wis nyaline entek, lelaki iku ya. Lho contoh gampang ini, contoh mudah. Ndak ini supaya logikanya jelas. Contoh paling gampang ini. Ada kayak gambaran di sinetron atau di film di apa saja. Kan ini gambaran sosial. Ini kan urusan sosial, bukan urusan ilmu. Urusan apa? Sosial. Dianggap biasa ya. Majikan cuantik kaya raya, naik Alphard atau Mercy terbaru. Kaya raya ijek rokan ya. Terus supire ku Munib gak hiper. Munib itu jenis lelaki hiper, tapi supir buruk. Sahabat ndak kan? Mergo kalah kelas itu wis. Nah, saiki walian. Munib sing sugih. Dia pembantu sing rapati ayu, jauh di bawah itu. Tapi marat. Tak iso rado ngono to. Iku mesti Munib. Lho kok. Nah di bab-bab seperti itu Allah kepengen maklumatno. Hukum-hukum sosial itu universal, hukum-hukum psikologi itu semuanya itu universal. Artinya gini, justru dengan teori ini, kowe kok nak krungu cerita seperti ini tuh biasa. Justru ini mulyakno Kanjeng, karena ini cerita selera lelaki. Hafsah itu kan anaknya tokoh, putrinya Sayyidina Umar, putrinya tokoh, donatur macam-macam. Aisyah juga putrinya Abu Bakar, donatur terhormat. Maria secara lahir, kita tentu ngomong secara lahir. Maria secara lahir kan mau cantik tok, tapi statusnya amat. Tapi kita kiai Indonesia tak biji ape. Tidak ada mengatakan amat, tetap dibakas istrinya Kanjeng Nabi. Tapi secara hukum fikihnya Maria itu kan amat. Di sini disebut amat atau jariyah. Itu kan hadiah dari Muqayyis Malikil Iskandariyah. Disuruh Islam nggak mau, terus hadiahkan Maria. Jadi secara lahir, sudah saya ulang lagi, tidak ngurangi rasa hormat kita ke Maria. Memang secara lahir Maria itu orang biasa, cantik orang biasa. Nah, Nabi ketika giliran di Hafsah itu pernah di Maria. Lebih nyaman ya dengan Maria. Wah, akhirnya di demo kan ambek Hafsah, ambek Aisyah. Lah, wong lanang yo padha nak di demo yo kaget yo wedi. Bareng kaget, iku Nabi lucune bareng kaget tuh. Wes pisan iki tok, aku bar iku ora bakal ngumpuri Maria. Wes pisan iki tok, aku ora bakal ngumpuri Maria meneh. Jadi di demo dipaksa supaya Nabi itu cara kasarannya menceraikan Maria atau menghilangkan Maria. Mesti gak yang termasuk istrinya. Pokoknya walhasil kan. Saking paniknya Nabi. Nabi lho. Nabi. Iki ora botone. Nah, Pangeran yo unik. Pangeran tetep wis desain lelaki mang seperti itu. Pangeran ora usah haram, no ma. Wong Maria iku halal kok, mbok. Mok perkara kowe wedi mbek Hafsah, mbek Aisyah, ora ora. Ora ora mat. Wong lanang tetep wong lanang, sing halal ya tetep halal. Intine Allah iku bela watake wong. Wes clear ya. Aman ya, aman ya. Ya aman ya. Jadi malah Allah gojlok, mat wong barang halal kok mbok haram. Mok perkara kowe wedi ambek Hafsah, ambek Aisyah. Wedi bojo donatur ngono ta, Mas. Wedi bojo donatur. Ya Allah. Ya. Jajal ngene contohnya, Mas. Toha pidato, ana ustadzah ya, duwe dhuwit wayu. Ambek MC rapati ayu tapi wong biasa. Seneng dia. Wes jawab ndi? Seneng sing nurut kan ya. Roh ustadzah sing padha-padha entuk 5 juta ya. Gak nyali ya. Kena mental. Tapi nak krungu MC ayune sak ngisor ustadzah lah, sing entuk mok 200 kuwi. Ndek nyali to. Mergo isih akeh aku kan. Tak baleni wis iki sing nyata ya. Toha untuk 5 juta, ustadzah sing matnere 5 juta, MC 200. Ayune ustadzah 7, ayune MC 5. Milih ndi? Milih 5. Mergo wong lanang butuh saltonah, butuh kekuasaan. Clear ya? Wani nyeluk. Dadi bareng Nabi panik, Mas. Panik, ngene ora pisan iki tok ora bakal ngumpuli Maria. Meneh, mergo panik ngadepi Hafsah mbek Aisyah. Anak tokoh. Nah, bukti lagi kenapa nyuwun sewu ketika Yaumu Hafsah kan sebenarnya Nabi bisa saja nyuwun sewu ngumpuli Sofia kan istrinya juga. Sofia ya anak tokoh. Masa anak kan Sofia ya anak tokoh. Maksudnya ngene, bareng Kanjeng Nabi panik ngaramno mau golek ben bojone Ridho mbek pengen ora ngono, Mas. Lelaki tetep lelaki. Lelaki tetep lelaki. Dewasa ngono iku biasa, apa? Punya selera. Yang jelas butuh saltonah, napa? Saltonah. Ah, mlane nek dadi wong lanang sing sugih ben duwe saltonah. Dadi misale ngene, Gus entuk ning ra apa-apa, tapi rezekine kok Gus iki kowe di saltonah. Ora libro. Ora libro. Gus entuk ning iki Guse Gus musola, ninge ning pondok. Wah. Iso salah. Gak apa-apa. Gak ngene lho, ya. Gak apa-apa misale di pengurus travel, tapi sing wedok sing di travel iki mok TL kan ya ora kalah ya. Mental ya. Pacan dadi kucing. Pacan dadi kucing. Gak apa-apa misale Gus tok ning, tapi rezekine rezeki Gus. Misalnya ninge neng musola atau pondok cilik sing guse gede, tapi iyalah pokoknya walhasil kudu tetep menang mulane. Ada ora ya lara-lara. Dadi kucing. Lah tapi pangeran iku maklumi watake wong lanang. Ora usah haram, no Mat. Maria ora usah. Gadakno bojo mulyane sing protes, gak sing halal tetep halal. Tapi Nabi kan diprotes tok, Mat. Kan njuk pegat, masalahe bojomu njuk pegat. Nabi kan wa Aisyah wa Hafsah gremeng tok, Mas. Ora njuk pegat. Lah jajal Tuhan tok MC. Iku bedane kowe mbek Nabi. Nek kowe 1 tambah 1 jadi 0. Men ya anake sing ra. Ya, dadi pangeran iku ya unik. Intine Quran ya bakas urusan lelaki, Quran iku wis kabeh dibakas. Wis santai ae. Kowe dadi lelaki ora usah isin, wis biasa wae, napa? Biasa wae, ora usah sok-sokan suci biasa wae. Nah, sing ibadah. Ya, saya didiskusikan secara ilmiah, apa didiskusikan secara ilmiah nek iku normal kabeh. Ngono iku kabeh. Nabiullah Ibrahim ya padha. Sarah iku anake tokoh, ayune kenemenen. Ora trimo ayu, ayune kenemenen. Sampai disebut ajmalun nisa. Lha iku Nabi Ibrahim ya rapati dia anak awal-awal mbek Sarah. Akhirnya untuk Hajar duwe anak. Hajar ku cara lahir tak balen, cara lahir iku kan ora hurrah, hadiah juga. Nggih. Jadi cerita-cerita niku wis biasa ae dadi wong lanang. Mulane nek ben di Saltona iku ya aja TL, ya aja kiai abal-abal, aja kiai cilik. Munisan sing kiai gedhe dadi Saltonam iku urip. Dong ya, Saltonam iku urip. Urip sebagai lelaki ku. Oh iki ora iku nglompak kabeh potongan. Kakek nyabu ya. Kakek apa ya? Nyabu. Ngomong terus. Ngomong terus nyapu isa-isa. Ya jadi banyak ulama dari awal, ya saya ulangi dari selalu menyematkan ke Nabi selain Siddiq, Amanah, Tabligh, Fatona itu tetap disematkan al-a'rad al-basyariyah. Nabi itu punya sisi manusia karena hanya bisa dianalisis dengan sifat manusia di bab-bab seperti ini. Saya ulangi di wilayah-wilayah seperti ini. Kalian Nabi ku tokoh. Nabi lebih nyaman dengan garwa rondo. Piye-piye masalah Nabi itu banyak. Perawan ra roh karepe. Kok ora paham ya? Eling dulu. Iki wong hasud ini. Artinya gini loh. Makanya Nabi awal jadi tokoh, logikanya gini, kayak awal jadi tokoh, problem langsung banyak. Iso bang di bojo culun. Umur 17 tahun, 16 tahun kan enggak kebayang. Tapi nak duwe garwa rondo, sugih, cakap dan punya karyawan banyak. Ada tambahan karyawan banyak. Kan langsung jadi mesin cara bahasa politik, jadi mesin politik. Jadi Allah desain kekasihnya pun pakai desain basaria. Normalnya wong lanang iku nak awal berjuangan seneng di rumah. Lah ono mantule akrab mertua. Mereka bojo mau kena nggo kelon, mertua kena jak rembukan. Ono kabeh. Lengkap wonge. Oh iya teko kabeh. Wis pokoke eleng-eleng dadi nabi ya ora ngalami al-a'rad al-basyariyah. Ya wis ngono, biasa wae. Ron donya wis piye. Ya ngrumpat yo ngemit. Mulane kula niku tambah yakin hakul yakin sing iso jaga Islam mboten saleh, ilmu menengan. Saleh itu terbatas. Ya saleh seneng tahajud, terus wong liya nek ora tahajud mbok anggap kebo. Ora turu. Lagi dalail setahun semongan mangan jadi kebo omongan. Tapi kalau ilmu kan cukup. Misalnya SBB poso iku ora wajib, sing wajib mau Ramadan. Tenang ngadepi apa wae tenang ilmu. Slow kan ilmu kan ya tenang. Ono balik katut MC ya lelaki. Ya ini biasa. Tapi rawani. Atau paling enggak bareng krungu kabar ono ustaz juga manusia. Ilmu itu cukup Mas, go nganasi wis cukup. Siap. Misalnya krungu munip nyapu, ya wis lah. Pantes. Ora donatur. Ya ora donatur ya kudu nyapu. Ya sarungan dipinjok terus. Ambek gendongan. Bariku isa-isa. Ya wis. Masalahnya apa? Masalahnya. Masalahnya isa-isa nih. Ya clear ya, dadi nabi ku ngalami al-a'rad. Lah sing ra kena ditiru Nabi Dawud, nek iku kenemenen iku. Nyebab iku kenemenen masalahe bojone wong pas iku. Terus ndonga supaya bojone mati, gak mati-mati. Walhasil singkat cerita akhirnya mati tenan dadi garo Imro'aturia yo. Nah iku kebablasan rada, nek iku aja lah, iku parah iki. Yo nek iku ora aja. Pokoke nek seneng pilihane loro, perawan to rondo. Lah kan isih iso dinikah. Nah bojone wong kan ngenteni mati macam-macam. Ribet. Siang dia. Tapi apapun iku tetep al-a'rad al-basyariyah. Jadi semangat ya. Ya dadi Surat Tahrim kudu dibaro, selera lelaki ini mau sedih ya, sesuk ngaji tabarokah sesuk. Tapi ku nyata, Mas. Memang makanya dulu itu kan raja-raja dulu itu ada istri istri gagak sing pokok itu permaisuri, permaisuri. Nah, tapi kan iso bayangno, permaisuri kan putri raja, kaya, cantik. So bayangno kan tingkat ketakutannya sing lanang kan. Kan kaya selera. Akhirnya des. Kita ketok asli deh. Wes tetep pengalaman aku ngetes wong ngene iki gak. Metu kabeh kan do ketok asline kabeh. Iya. Ketok kabeh. Itu asli deh gue. Ketok asli deh. Akhirnya terus, nah karena nyamannya mbek selir, akhirnya dia anak sing gagah-gagah juga kan. Akhirnya terus konflik kan, putra kok selir mbek kok permai. Ya apa niku nganggep masalah hak iku ya tauhid. Ya masalah hak iku tauhid dan yang dialami Nabi ngadepi perempuan iku dianggap al-a'rad apa al-basyariyah. Sing protes ya bener, Hafsah Aisyah ya protes wong ndekne putrane tokoh kok kalah mbek Maria. Nabi ya ora salah wong pancen lelaki mawon. Mau tak kon anggap iki normal wis clear normal wis. Angel temen wis ya biasa ya wis terusno. Was ya nak. Ya mau lo contoh gampang ya, ono ustazah ayu rong rabi, mitraan mbek Toha pidato, sangune padha 5 juta. MC mau 200, ayune tangi sore. Ke kon milih-milih dia. MC lah kan dan gitu. Iso gaya. Iya iso gaya kan. Kan rezeki 5 juta iso nggo biayai sing rezekine mau 200 kan. Tidak padha 5 jutane. Lagi Toha WA. Tatuwek polah. Ya cawe saya kan di Saltona Mas. Ustazah kaya cantik. Kan dia ini bisa milih Joko sing ganteng lah. Apa ketemu makhluk sing wis. Milasin mau tak tambah. Penak tau ngaji lah ya. Nah, ilmu itu cukup untuk semuanya itu cukup. Nah, tapi nak kowe nganggo kesolehan iku gak cukup. Karena mau kowe soleh lagi tahajud 2 dina rong turu kebo-kebo. Ngaji ra paham nang ora ngaji. Dunya pisan ora ngaji, nek ngaji ya ora paham. Tabtaghi ardhata azwajik wa huwa ghafurur rahim. Qad farada teman-teman nentokno sapa Allah syariat tegese nentokno sapa Allah lakum utawa nyariatno takhillata aimanikum ing ngurai utawa ngudari sumpah-sumpah sira kabeh. Takhlilah tegese ngudarno aiman bil kafarah lan bayar kafarah al mazkur yang disebut fi suratil Maidah ing dalam surat Maidah. Ini fa kafaratuhu it'amu asyarati masakina min awsati ma tutimun satu. Wa minal aiman lan iku setengah saking sumpah tahrimul amati teng haramno amat. Lan kula pengagum kiai Indonesia. Ning bab iki ya, aku pengagum kiai Indonesia. Kiai Indonesia ora tau ketrucut muni Maria iku amat utawa apa tetep darane apa? Garwa. Padahal jelas cara akidatul awam atau Ibrahimu min tapi tetep ora ono sing maknani amat, tetep maknani iku garwa. Padahal teng mriki jelas Maria iku disebut nyuwun sewu amat, jariyah. Tapi nek kiai Jawa tetep garwa. Gak mentolo lah, masuk putra garwane Nabi. Wah, hebat kiai Jawa nih bapak meni kowe. Lho muni mergawe umroh ya ora, Mas. Sowan Kanjeng Nabi. Mas. Wah, apik tenan iki Jawa. Sowan lho tetep. Asline ya mergawe bloko tapi tetep istilahnya sowan ya. Sowan, masyaallah. Tok Batam Mas wong darani dakwah lho Mas. Wis pokoke apik adat Jawa siar-siar. Apik soalnya ki Jawa iku. Lah bete Gus. Ora ana bahasa ngeblesno iku. Sowan. Apik. Sowan masyaallah. Wahal kafarah lan ana ta mbayar kafarah kafaratul yamin sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Muqatil, iya ataka merdekano sapa Nabi raqabatan ing budak fi tahrim Maryata ing dalam ngaramno Sayyidah Maryam. Jadi pangeran itu tersinggung, nak ono barang halal kok diharamno. Ya mau mergo pangeran sing desain kaum lelaki. Kelakuane ya wis ngene iku. Tadi ora usah sok-sokan. Suci. Suci. Ya ora usah ngaramno barang sing halal. Wis akeh rawani lah tetep ayo iku halal. Tapi soal wani rawani urusan nyapu ambek pengusiran. Penghasilan. Ya, jadi kowe nak rawani wae tapi urusan pengusiran. Wani mulih ta ora? Apa balik ning Demak? Eh? Sampai esek. Oh ya Allah. Waqala dawu sapa Al Hasan lam yukafir bayar kafara sapa Nabi li annahu rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam iku maghfurun den sepura sapa lahu keduwina. Wa wa ta'ala maulakum dat sing bendarani sira kabeh nasirukum tegese sinung sira kabeh wa huwa al alimul hakim. Wa id asarra wa qul misur id asarra nalikane ngrahasiakno sapa Nabi kanjeng Nabi la ba'di azwaji maning sebagian garwan Nabi ya tibadul azwaj ku Hafsah mriki Hafsah. Hadisan ing siji pembicaraan. Wa ta al hadis tahrim Maryata ngaramno Sayyidah Maryam wa qala laha tatufsi. Aja beritakno sira, aja nyebar sira hi ing ikilah tahrima Maryam. Falamma nabba monggo semangsane nyeritakno sapa Hafsah, maksude ba'dul azwaj bihi e bima asarron nabiyyu Aisyah ta Aisyah. Denan krana nyangka minha sangke Hafsah an ing sedene kelakuan la haro jarum bebayane mujud fi dzalika fi tahrimi fi ifsa'i sirri gelarno razia wa adzara lan ngetokno hu ing ikilah ifsa'a sirri ifsa'a Hafsah li sirri Rasulillah sapa Allah atlahu tegese mirsakno sapa Allah ing kanjeng Nabi alaihi ing atase ikilah ifsa'i sirrihi. Maksudnya sing lakoni Hafsah alal munabba'i bi sing atas ingkang diceritakno bi al arrafa. Mongko merohno sapa Nabi ba'da ing sebagiane ma'afsyat ilai Hafsah. Wis rujuke sak rujuk-rujuk sing kowe nek rujuk kuwi jelas bener. Kowe jelas bingung. Li Hafsah ta mare Hafsah wa arada lan mengo sapa Nabi an ba'din sing sebagian. Takaruman kono sifat mulya minus sanging Nabi. Kala manaba mongko semangsane nyeritakno sapa Nabi ha ing ikilah Hafsah ta ba'dul aswad bihi bima afsyathu. Qalat mongko dawuh sapa Hafsah utawa Ba'dul Aswad man ambaka man te sapa amba nyritakno sapa man ka ing sira hada iki crita qol dawuh sapa Nabi nabania nyritani ingsun sapa al alimul khabir Allah kang al alim al khabir. Dadi ngene garwane Nabi ku kang songo iku ana mitra koalisi no. Dadi ana grup ora. Ana grup Hafsah Aisyah iku grup. Maria Sofia iku sak grup, terus Zainab sapa sak grup. Iku nak di masalah iku saling seneng nak sitok di lagi di problem iku seneng. Nah, tapi dari semua grup itu paling dimangkeli Maria. Maria iku nyuwun sewu ya, saya ulang lagi cara lahir ya. Kita tidak ngurangi rasa hormat. Maria iku cara lahir paling wong biasa. Wis paling wong biasa atek nyuwun sewu trimo hadiah raja. Jadi pemberian. Pemberian kok rajamu kae. Tapi Nabi ku paling nyaman mbek Maria. Jadi semuanya sepakat nak Maria ono problem ku seneng. Lah Nabi ku digeruduk ya nak bareng digeruduk tadi Nabi ya lelaki ya apa? Sing pertama geruduk pertama iku Hafsah, sedurunge iku cerita ning teman koalisine. Bareng kok wis diwamuk Nabi diwamuk bareng diamuk spontan meneh gak sepisan iki tok. Aku ora bakal ngumpuri Maria meneh. Lha iku Hafsah senenge sak pole. Berarti kan gak punya musuh bersama. Bar iki Nabi ora tertambat ning sapa? Maria. Tapi Nabi pesen ning Hafsah, la tufsihi, tapi ki aja nyritani mitramu. Iku berita takrima Maria iku. Nah, Aisyah, Hafsah iku mitra dekate Aisyah. Cerita ana berita gembira. Ada berita gembira, saiki Maria itu ndak musuh kita. Mergo Nabi wis terakhir seneng Maria iku wis rapi awor Maria meneh. Berarti kita pemenang. Ojo kodho-kodho wis. Wis. Bolak-balik pangeran gak terima. Ana barang halal kok dadi. Diceritakno. Cara Jawane ngene-ngene lho, Mat. Mau sing Hafsah mbok peseni ra oleh cerita, wis cerita Aisyah. Sing diceritakno ngene-ngene wis. Wah. Akhire Hafsah diceluk kanjeng Nabi. Kowe cerita ning Aisyah ngene-ngene. Lah sing cerita jenengan sapa? Ya pangeran dong aku. Mosok rekaman HP kan gak mungkin. Ayo, iku jenenge nabbaniyal alimul. Nah, saiki di bab ini tersangkanya kan dua, Aisyah sama Hafsah. Mergo sing motori demo Aisyah. Sebetulnya yang terlibat tuh banyak, sing motori loro iku. Nah, akhirnya terus in tatuba ilallah. Piye-piye Hafsah ambek Aisyah. Apa yo maklumi watake wong wedok iku cemburu ya. Dadi Allah iku zat paling apik ya Allah. Lelaki yo ben tetep lelaki. Sing perempuan yo ben tetep perempuan. Wis ngono. Dadi Pangeran oleh ngandani ya tenang. So Hafsah Aisyah aku ya salah, tapi nak tobat ya tak tampa. Pancen wong wedok apike ya cemburu. Ya wis. Enak toh, jadi iki pokoke lelaki ya tetep lelaki, sing perempuan ya tetep perempuan. Sing kiai aku tetep kiai, sing ngrungokno ya tetep ngrungokno wae, aja mulang marai ya kocar. Tapi nak ngedol sithik-sithik dikulak ya oleh, wong iku urusan rezeki. Sing penting halal. Dadi Pangeran ora ana zat apik kaya Pangeran. Wis Pangeran wis maklumi kabeh.